Bismillahirrahmanirrahim. Falamma qadha Musal ajala wasara fi ahlihi anasa min janibit turi nara. Qala li ahlihim kutu inni anastu nara. La'alli atikum minha bi khabarin aw jazwatin minan nari la'allakum tastalun. Falamma ataha nujia min syati'il wadil aymani fil buk'atil mubarakati minas syajarah. Ayya Musa inni anallahu rabbul alamin. Falamma kodoh, mongkong semangsane ngebarno atau nyelesekno sapa Musa-Musa. Nyelesekno al-ajala ing batas perjanjian, ing batas akad ya, batas akhiri akad. Ayrok Yahu tegese batas akhirnya ngengon wedus. Wawa te ala jaliku samanun iku walu. Mungkin semua cowok samanin walu sami ini. Aw asru sinina utawa 10 tahun. Wawa te asru sinina iku almatunu sing pantes disongkak no opo opo bihi al. Maksudnya pantes iku Musa iku dianggap nyelesaikno nganti 10 tahun. Ora mau 8 tahun. Wasaro lan lumaku sapa Musa, lumaku bi ahli klan ngajak keluargane Musa. Manane zaujati iki tegese bojone Nabi Musa. Bi idzni abiha kelawan untuk izin bapake zaujah, yaiku Nabi Syu'aib. Nahwa Misra lumaku menuju arah Mesir. Ya Mesir sing sakniki. Anasa mongko ngerti sapa Nabi Musa, absara tegese ngerti sapa Nabi Musa min ba'idin sanging arah sing adoh. Minjani bituri saking sisi gunung. Utai Tur iku ismu jabalin, iku jeneng gunung. Gunung Turi Sinan. Nabi Musa ngerti to pirsa naron ing nar. Ing cahaya, ing ya ing nar, soe senar mas, nar ing ya cahaya to ing napa? Jadi soe cahaya mana di geni ora pati geni. Qala dawuh sapa Nabi Musa li ahli maring keluargane Nabi Musa, umkusu. Menengo sira kabeh utawa menengo sira guna ing dalam kene. Ini saat temen ingsun anastu ningali ingsun naron ing geni. Lali menawa-menawa ingsun iku ati iku bakal nekakno ingsun kum ing sira kabeh, kum ing sira maksude minha sanging iki lanar bi khabarin kelawan kabar, kelawan petunjuk ane toriki sanging dalam. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa iku akhtaha iku teman-teman nyalai sapa Musa ing torik maksude kesasar. Aujat batin, utawa paling gak nak ono geni ku untuk anget-angetan. Manane nopo cara seberkas nopo api ini lho nopo. Bitas li sil jimi kelawan kewoco telu jimi. Jat batin, jut batin, jut batin. Ekit atin, tegese sak potong, wasak latin, dan sak cunyuan. Ini ku nak mana sak cunyuan kados nopo, uplek-uplek rijin. Pokoknya untuk sak genenan. Minan nari sangking geni. La'alakum nawana sira kabeh utas toluna iku iso gawe padang-padang to gawe apa itu anget-angetan itu apa ngarepe geni dide no perapian no api-apinan tapi ora usah ngobong maksudnya mang nyemplung no ana kok nak basa teng pantura apa to napa to dide nak dide srengenge mboten liyane dide sing parek apa ujian no? Ujian sembuh kon pokoke. Pokoke ra nyemplung jelasnya. Tastat fiuna tegese napa? Pokoke lho bedian. Bediangan nggih ben anget iku lho. Sapa sira? Wa ta'u tetok iku badalun dadi badal minta il ifti'ali sang ta'i wazan ifta'ala. Min sol ya binar bi kasril lam wa fathiha. Saking mudore utawa sangka mati sol ya binar. Ini masalah nahwu. Falamma ataha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar. Nudia mongko ujug-ujug dan undang sapa Musa min syatil wadil aiman sanging sisi arah gua atau lembah sing kanan. Ajani bil wadil aiman. Iki sisi napa lembah sing kanan li Musa gede Musa. Maksudnya sanging arah Yordan utawi arah Israel menuju Mesir. Jadi kanan itu kanan posisi Musa madhep ngulon. Fil buq'atil mubarakati. Eng dalam tanah sing diberkahi, bukah mana nih tanah? Al bukatil mubarokah, mana tanah sing berkah? Tanah sing diberkahi li Musa ke di Musa.
Kena apa kok dianggap berkah mergo istimahi krana oleh krungu Nabi Musa kalam wahi ing ngendikane Allah fiha ing dalam turi Sina. Oleh krungu minas sajaroti saking uwit. Koe mana ni sitok-sitok. Lafat minas sajaro iku badalun dadi badal minis satiin sangi lafat satiin bi'adatil jari kelawan baleni huruf jar. Maknane linabatiha tegese krana tanduran tetukulane ikilah sajarah fihi fil jabal atau fihi fil wadil aiman wa yauti sajarahu sajaratu aitab au alik au ausat wis ora sama maknane mari bodoni wis mesti ra ana ning Jawa maknane ringin malah ripek soalé kuwi wit-wit bangsa sing tengene timur tengah nggih pantese Zaitun nggih boten tin nggih boten niku wong sing arange bingung nak ke atap alik ausat an tegese kelakuan mufassaratun uta am mufassiratun tegese an iku nafsiri an mufassiratun la mukhaffafatun an ning kene iku an sing mufassirah sing nafsiri dawuh utawa jumlah sedurunge la mukhaffafatun ora kok an sing ditakhfif sangka ana ya Musa ya Musa ini saat temen ingsun ana ya ingsun Allahu Allah Rabbul Alamin kang mengerani sak alam kabeh wa an alqi aso lan yen to numibakno sira to nyeblokno sira aso kae ing tongkat sira fa alqaha mongko nimbakno sapa Musa ha ing aso kae koyo Nabi Musa nggo tongkat warisan ing Nabi Syuaib falam maraha mongko semangsane ningali sapa Musa ha ing aso tahta sing kang gerak-gerak apa aso tata harroku sing gerak-gerak apa aso kaanaha kaya kaya sedini aso iku janun iku ulo sing cilik wayau tijan iku alhayatu iku ulo aso hira tukang cilik jadi gerake cepet mergo min surati harokatiha saking cepete gerake ikilah hayah wala mongko mundur sapa Musa mudbiran hale membelakangi ndekne lari menjauh sangka ular iku hariban tegese lumayu minha sange hayah walam yuakib lan ora gelem belok kanan utawa ora gelem balik sapa Musa elam yarjik tegese ora bali sapa Musa jadi kepelaju mulanya kaya wedi ya oleh Nabi Musa gini apa? Wedi mulanya orang kudu ngaji kiai gak tongkat ya oleh ya orang sirik Nabi Musa betul apa? Tongkat jadi nak bawa barang sirik Nabi Musa sirik mereka ngalor nidul betul apa? Tongkat tapi nak ake lah itu repot contohnya mereka Nabi Musa orang bawa ake gimana apa? Tongkat kalau untuk warisan king bapak itu nganti saya ya tongkat ini kedulan anak-anak kula gue tuku ya kena larang sementara ora sirik mung Nabi Musa gitu tau napa tongkat tapi yo coba percaya yo yo makhluk wis wae digowo ngono ya Musa he Musa akbil madhepo sira wala tahof lan kowe ora wedi sira kowe ora usah wedi innaka satamne sira menal aminina iku setengah saking wong sing aman gak apa-apa usluk nglebokno sira e adkhil sing nglebokno sira ya dak ing tangan sira alium nakang kanan bima anal kafi lan nggo maknane mok sae epe-epe. Mote epe-epe sing dilebokno ora kabeh. Bijau bika ing dalem saira. Bijai bika. Wa tejeb utukul komis. Iku sae napa baju kurung to sae klambi. Wa akhir jalan ngetokno sira ha ing kafaka takrut mongko bakal metu apa kafaka khilafa mahali berbedani perkara kana kang ana apa. Al ya kenapa al kafu ali kanat kang ana apa ikilah yat alaihi ing atase iki minal udmati saking merah sing krana ya kemerah-merahan udmahe kemerah-merahan beda ahale putih min wirisuen kelan tanpa sebab penyakit ebarosin misalnya penyakit baros fan kholaha mongko nglebokno sapa Musa ing yat wa akhro jalan ngetokno sapa Musa ing yat tuti uhali sumlaret apa yat kaswai samsi kaya padange sering ini taksal basar to tuksil basar ghasya yaksa tawa aksa yuksi sami taksa faghassaha ma ghassa terus muta'adhinnya sakit nama fahusyaha mahusya berarti ghusya yukhusy itu ghusy kang iso nopo nutupi utawa nopo menyilokan apa ikilah nopo wau tangan gitu nopo tangane wau alba soro yang peninggalan buat mumlan ngumpulo siro ile kamaring siro jana haka ing sisi siro sisi lambung siro minar rohabi atau minar rohbi sanggih kena wedi bifat khil harfen minar rohab sebagian kira orang minar rohbi tapi nopo minar rohab bisuku bifathil harfen nah kira kita apa buat mum ilaika jana haka minar rohbi nah ini bifathil
harfen berarti napa rohab wa sukuni sani lan sukune sing kedua ma'af fathil awal berarti rohbi atus kira kita wa dumilan dumai awal ayil khaufi tegese wedi al hasil ikang hasil min idaatil yati saking padange tangan bi antat khulaha gambar bi antut khilaha gambar tong lebokno siraha nyadaka di jebika ing dalam napa sa'ira fata udam kembali apa yat ila halat ya maring keadaan yat alu akang pertama wa abara wal utawa ukira lan den tembungno anha sanging yat bil janah kelan janah kenapa yat ditembungno janah janah maknane suwiwi li anna kron sak temne yat lil insani kedhe manusa iku kal janah iku dene sayap lito iri dinisbatno maring manuk nisbate manuk ya jenenge sayap nek manusa jenenge tangan fadani kamu kau tawi mengkono-mengkono ikilah napa asal lan yat bitas didik lan tasdid fadhanika wa takhfifi lan takhfif fadhanika katus kira kita fadhanika sebagian kira apa fadhanika anggo tasdid ail aso tegesi tongkat wal yadu lan tangan wa huma uta al aso wal yad iku muannasani muannasakarone wa inama dzikira amsin den mudzakarno apa al musyaru perkara kang den isyarahno bi iklan al ilahi ma maring aso lan yad apa al mutada mutada mergo ditadkiri khobari kron mudzakari khobari mutada maksudnya mestinya mu'annas tapi juga mudhakar mereka ngimbangi khobar yang bentuknya mudhakar itu burhanani itu jadi bukti karun mursalani kang den lepas karuni mirobika sayang pangeran siro ila fir'on amaring fir'on wa malaihilan bolo-bolo ni fir'on innahum satamni fir'on lan sa'bala-balani kanu iku ono sopo fir'on lan sa'bala-balani ku kauman iku kaum fasikin akan fasik kapi pola dawa sopo nabi musa robbi do pangeran insun ini satamni insun kotalku iku mateni insun minhum sangking wong-wong kipti utawa minhum saking balane Firaun nafsan ing siji nyawa. Huwati anak huwati al-maktul iku al-kipti wong kipti ejibin lho kipti asabiku kang dhisik. Fa khofu mongko kuwatir ingsun uti ingsun ayak tulu yen temateni sapa wong-wong kipti ni ingsun bihi sebab aku mateni ebihi ebi kotli lagu. Wa akhi te dulur ingsun rupane Harun Harun huwa ya akhi Harun afsahu luwe fasih mini dibanding ingsun apane lisanan-lisan. Manane we fasih abian uti kese luwe jelas. Fa arsil mongko kula aturi ngutus panjenengan Hu ing Harun mai sertane ingsun ritan khali dadi penguat muainan tegese khali dadi pembantu wa fi qiraatin bi fathid dal bila hamzatin fa arsil huma ya rida dadi boten ritan tapi napa rida yusaddiquni atau yusaddiqni mongko benerno sapa Harun ning ingsun bagian kira yusaddiquni bil jazmi iklan jazm fa arsil huma ya rida yusaddiqni nak kira kita napa fa arsil huma ya rida isot dikuni. Nak diwaca jazm kados niku lho tengene surat Maryam niku. Fahab li millatum kawaliya yarithuni wa yarithu min ali Yakub. Sebagian kira akan yarisni wa yaris min ali Yakub. Mergo normale ku nak ana jawab sangka fiil amar iku jawabe nggih melok napa jazm. Misale kum ukrim lak, misale kum ukrim lak, kum ngadeka sira ukrim mongko mulyana ingsun maka maring sira. Jadi jawabul jazmi nggih jazm. Tapi sebagian qiraat ditakrif dadi hal. Nane kita nak maca napa fahab li millatun kawaliya yarithuni wa yarithun. Sebagian qiraat napa yarithni wa yarith kados niki. Fa arsil huma yarith ayu saddiqni bil jazmi kelawan napa jazm. Nak diwaca jazm berarti jawab pun dadi jawab, jawab doa dadi jawabe doa. Ngene doa fa arsilhu. Wa fi qiraatin anggam siji qiraat bi rafi' lan rafa'. Wa jumlah itu teh jumlah kira arofa iku sifat uritan dadi sifate lafadrit. Ini saat temen ingsun iku aku fukater ingsun ayu kadi pun yen tonggo rohno sapa wong akeh ingsun. Kala dawuh sapa wa taala sana syuddu adudaka bakal ngwanto ingsun adudaka ing sisi kekuatan ira. Manane adudaka iku napa ini jenenge bau sira, manane bau ya pokoke kowe tak kuatno. Nukawika tegese ngwanto ingsun ka ing sira bi akhika kelawan ditulung dulur sira. Wanas alan gawe ingsun laku mamaring sira loro sultanan ing kekuasaan golabatan tegese kemenangan fala yasuluna mongko ora iso nekakno sapa fir'aun lan sabalane ilaiku mamaring sira loro bisuin lan elek idaba budhalo sira loro bi ayatina kan gawa ayat-ayat ingsun antumate sira loro wa manan wong itaba kang anut sapa man kuma ing sira loro iku al-ghalibuna iku sing menang kabeh lahum maring fir'aun lan sabalane falam ma'ja'ahum Musa bi ayatina nabu bayi ini kalau terangkan ya, terus kabeh ulama niku ijma ya. Ayat-ayat tentang ceritane Nabi Musa niku mlebu teng kategori dalailun nubuwah. Iki kula baleni malih ya. Ayat-ayat tentang Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus Nabi Nuh niku mlebu teng napa dalailun nubuwah.
Jadi bukti Nabi Muhammad itu Nabi, itu beliau perso masa lalu tidak lewat buku karena beliau ummi tidak bisa baca, juga tidak lewat guru karena beliau gak tahu ngaji. Jadi ciri utama Nabi itu kedah ummi, ummi itu ke ibu-ibuan, maknanya layak krok walayak tuk, layak krok walayak tuk, ya raiso moco, ya raiso nulis. Tapi khusus kanggo Kanjeng Nabi ini raiso moco, raiso nulis itu jadi sifat sempurna. Nah kanggo sampean ya roh dhewe wong raiso nulis, raiso moco. Ini penting kula aturaken karena nanti di akhir-akhir juz 20 mulai tengah iku pangeran ngendikan wa ma kunta bijani bil hurbi Muhammad kowe kok iso cerita Musa padahal pas iku kowe ra nyekseni. Jadi kalau baleni malih iki. Iki penting ya, tetes wonten kok edang ngeten Mas. Pokoke wong nak iman tenan niku ka anna ra'yu ainin. Seakan-akan kejadian masa lalu itu dilihat secara langsung. Saiki Nabi Musa ning gone Madian. Madiane sakniki rata-rata ulama dan ini Zurdan. Nabi Musa tiang Mesir keplayu dugi napa Zurdan. Sakniki tok kono ndekne ngerti cawedok sing antri. Bariku ditulung terus diskusi mbek Nabi Syuaib. Mestine pertanyaane cara kowe cangkem elek ning Nabi Muhammad, kowe apa ora dhewe, Mat? Paham ya? Kowe apa ora kok iso cerita nganti ngono? Ora cerita detaile jlimet. Sebab itu ciri khas agama ini harus berkompromi dengan rabi-rabi Yahudi atau pendeta-pendeta Nasrani. Mergo untuk menguji kebenaran secara objektif, cerita itu harus ada di Taurat atau ada di Nabi Injil. Mulane disebut musaddiqal lima bainaya. Iki rungokno tenan. Mulane syaratnya dadi wong alim kadang ya kudu muka sapa sithik-sithik, aja kowe wong alim ora tau napa. Muka sapa ya ora pati ngalim perkarane nek ora muka sapa ke dites repot. Sehingga tiang-tiang Yahudi nu nak takok Nabi Muhammad itu lucu. Mat, aku di lima pertanyaan. Sing rohku mesti nabi. Utawa aura julun aura julani. Sak Medina sing roh wong loro. Jadi nabi ambek aku ya. Yo dites. Dan nabi yo nate salah, artinya salahin nabi. Saking bedene berkali-kali tiap ono pertanyaan yo diwarai malaikat Jibril nabi ngendikan saunab bi ukahodan. Sesuk tak critani kene nene. Mergo nabi sangat yakin engko dalu anggere dekne iskal, beliau iskal mesti ditantang oleh Jibril. Jibril sesuai Jibril ra teko, meneng Yahudi. Nganti sak wulan kila iku ra teko. Mbok gara-gara nabi salah ngendikan ora muni insya. Ini kok akhirnya nabi ditakoki sa'al tuka'an rajulin yamlikul masyriq wal maghrib. Kowe tak takoki ana wong lanang sing dhisik nguasai wetan, nguasai kulon. Sono anak napa tujuh pemuda sing nginep utawa berlari ning gua. Nabi ngendikan saunab bi ukagodan. Akhirnya bareng nabi wis lama sekali terus ditegur pangeran wala taqulan ali sayyidin inni fa'ilun dzalika godan illa yasha. Nabi mulai diterangno Jibril lewat wahyune Allah wa yas'alunaka angdil qarna. Qul sa'atu 'alaikum min gunawa dzikra. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa fa'atba anaba sabab. Mulane kula niku bolak-balik ngaji teng pundi-pundi matur. Wong ora oleh gedhe wong Yahudi wong Nasrani nemen-nemen. Dalam konteks samawi, saya orang lagi dalam konteks sanawi, orang dalam konteks pilkada, paham ya, kalau nampak salah paham gitu. Orang dalam konteks pilgrup, ya. Dalam konteks nampak samawi. Mergo piye-piye Quran ini diuji kebenaran adalah tingkat kecocokannya mbek Taurat mbek Injil. Ternyata persis tenan. Nenggone Yahudi Musa ya Nabi, Nabi Syuaib ya Nabi. Nenggone silsilah Yahudi ya ana istilah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Muhammad keyakinane ya Ismail bin Ibrahim. Nak wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus mulai dadi wong barat daran Ishak dadi Ishak. Ana wong barat sing pinter-pinter mergo tafaul mbek nabi misale wong pinter listrik apa Ishak Newton iki tulisane ya Ishak. Macane napa? Ishak. Ishak Newton. Wong pinter-pinter misalnya jenenge Brahmana, Brahman. Mereka niru Nabi sinten?
Ibrahim. Wong pinter bal-balan jenenge ya Jibril Batistuta. Terus dadi ilat ngono dadi Gabriel Batistuta. Ana diajak Arab ya Pak tulisane nggih napa? Jibril. Wong ceknya Islam jenenge Hasbuwa. Wong ceknya maca Kasbulatop, napa? Kasbulatop. Bareng ditulis Arab Hasbuwa. Bapak Zidane jenenge anake Zinedine Yazid Zidane. Wong Prancis ra iso maca diwaca Zidane Zidane. Tulisan Arabe Yazid jadi kayak kuduro. Zaman Spanyol itu ditahu jadi negara Islam 100 tahun. Kota paling barokah ini yuk singgoni Albarca ini. Mengani tulisannya sih aku Albarca. Mengani menangan Albarca. Perkara ini aku suka aneh kuno ini. Belum deh. Kulo ini aku gak ada kitab zaman Spanyol itu negara nopo Islam. Ya tulisannya yuk Albarca. Suwe-suwe dijangkek El Albarca. Jadi tulisannya juga kayak sing Arab. Istana Alhambra ini tulisannya Arab Alhamra. Mergo istana merah Alhamra. Ha ambek Indonesia diwaca ha akhirnya Al. Al-Qurtubi itu Kurtuba. Kurtuba itu napa jenenge Granada. Granada jadi Kurtuba. Ulama Sufi jenenge Asy-Syibli. Iku tak delok ning gone peta dunia ejaan latine ku Sevilla. Kena ilat Arab nopo Asy-Syibli ilat Spanyol ora tau mikir ngono ya ora ulama dadi ora ulama ora tau mikir penak pokoke penak ngono ora ulama iku penak dadi jeneng-jeneng ninggalo jeneng Islam ku ora iso sale kok David David Beckham tulisane Arab ku Dawud Dawud nek wong barat muni David John niku Yahya transliterasi Yahya dadi nopo John. Jadi agama samawi ya telu iku Yahudi, Nasrani, Islam. Terus kemudian ana masalah-masalah takhrif. Takhrif iku memutarbalikkan isi kitab suci. Tapi ya ora kabeh, dawuh Allah yuharrifunal kalima amma wadi. Sebagian dirubah tapi ya ora kabeh. Iki rumono. Nah, di antara ketika Rasulullah teng Madinah tes-tesane rahib-rahib Yahudi dan tokoh-tokoh Nasrani dites kon cerita Nabi Musa. Nabi Muhammad cerita detail sampai soal cerita anak putri Nabi Syuaib uluru melaku kena angin terus Nabi Musa rontok wedi maksiat ya wedi tenan dengan Nabi terus ngongkon sing wedok liwat nopo guri bariku ketemu bapak ketika apa tiga upah Nabi Musa ngendikan kita ini orang terhormat kalau ngamal baik tidak ingin minta upah dari Nabi Syuaib kita juga orang terhormat rano kamu saya tamu dimbarno lho wong kok nganti roh cerita ngono ku Nabi tak Nabi nah, wong riyen dereng enten percetakan. Dadi anggar ngono mesti mergo wah. Wahyu. Lha wis disebut engko ning guri-guri wa ma kunta bijani bil qurbi, satruse wa ma kunta bijani bitur, wa ma kunta tawiyan fi ahli napa Madyan. Iku diulang-ulang. Muhammad saat itu kowe ora wong Madyan, saat itu kowe ora saksi sejarah. Kowe kok roh. Ya mergo dikandani pangeran. Dadi anggar roe nabi mergo dikandani pangeran. Mergo nabi layak krok, layak. Tapi Allah nyimpen wong Yahudi sebagai dokumenter. Wong Yahudi itu tukang dokumen. Engko dene lah ngecek Muhammad Nabi ta ora iku dicek nek ditakoki jawabane padha ya. Nabi nek ora ya ora. Lane kadang Allah gawe seksi sangka wong Yahudi. Iku ning ayat kul kafa billahi syahidam baini wa bainakum wa man indahu ilmu apa? Kitab. Niku tiyang Yahudi. Akhirnya sing masuk Islam iki kadang. Lane kula nu sering ditangleti ya. Lon bolak-balik matur, Israel sing saiki iku Israel kedua, iku ra mesti turunane Nabi Ibrahim. Lon bolak-balik fat potong putih-putih ngomong. Israel yang sekarang dekat Palestina itu nama sebuah negara, nation. Orang yang menempat di wilayah itu disebut orang Israel, tapi bisa turunan Amerika, turunan Afrika, mungkin kowe wong Indonesia nak manggon rono jenenge nggih wong. Nah, Israel yang dimaksud Quran itu genetik, mulane disebut ya Bani Israel. Ya Bani itu anak tuh. Nah, saya sama tak bedai. Ketika Rasulullah debat sampai Bani Israel itu di Madinah apa di Palestina? Di Madinah. Mergo wong Madinah sebagian turunannya es Israel. Disebut ya Bani Israel. Mergo sing diarani Yahudi nopo Yahuda bin Yakub bin Ishak bin itu. Jadi Yahuda itu tidak nama agama, nama silsilah keturunan jenis Yahuda bin Yakub bin Ishak bin itu.
penting diingatkan. Jadi nak Israel ini saya gigi ombo. Ya sebagian mungkin ya sebagian yo. Kau nak suka terus investasi neng kono iso KTP Israel jenenge gigi wong nopo. Israel. Tapi buatan Bani Israel. Ayo pentingnya nggak ngaji. Jadi di sana. Lha iku tiyang-tiyang Yahudi nganti sak niki ya akeh sing ngerti kebenaran Islam mergo diitung. Nggih diitung. Diitung misalnya ngeten nggih, rungokno nggih. Nabi ku ora iso mikir, mergo nabi ku syaraté ummi. Ora oleh nabi mikir. Wahyu kudu. Nek nabi mikir engko ora kakehan utak-atik. Dadi syaraté nabi kudu lugu, ummi ku layak roh. Tapi pinter, nabi ora mikir kan terus goblok. Lha ya nabi ku sana didesain nang fisike. Orang mikir tapi pintar. Orang moco tapi pintar. Orang nulis tapi pintar. Jangan tenang. Misalnya sampai tadi kita bedai. Nabi itu ditakoki wong kafir. Di sini itu wong Yahudi. Di sini itu ada pemuda jumlah itu pitu. Sing ke-8 itu anjing. Itu ceritanya piye mat. Hasil Nabi cerita. Ketika ditanya, lama di gua berapa tahun? Itu Quran marahi. Walabisu fi kahfihim. Salah sami atin sini ini wis dadi desa. Ashabul Kahfi ku turun ning gua ku 300 tahun. Pas wis 300 tahun. Umpama kepeksa mbok tambahi nganggo ilmu sing liya, mulane disebut wis dadu desa. Wong liya sing beda hitungan nganggep iku plus 9. Berarti pinten? 309 tahun. Tapi sing 300 sing 9 iki wis dadu plus plus nak kowe kepengin nambahi nganggo ilmu liya. Yaiku mergo setiap tahun samsia 100 tahun niku berarti padha karo hijriah melebihi 3 tahun. Nak 300 tahun berarti hijriahe luweh 9 tahun. Mergo setiap tahun niku hijriah nyalip masihiyah iku 10 hari koma berapa. Pokoke enggak sampai pinter 11 hari. Ya logikane gampang, kok saiki kan tanggal sik kembar. Niki pun kembar napa pun boten. Apa mulai kebetul? Nanti kita sih kembar. Engkau mesti keselip, mesti menang hijriah. Berkuah hijriah iso songol di kurbar. Masehi sering tolong pulau, sering tolong pulau. Siji. Hijriah rai iso tolong pulau siji. Songol di kur sering. Kan iso di logika, anak hijriah sering songol di kur, ratau tolong pulau siji berarti selisihnya pun pinter. Dua kan? Ketika tanggalan umum telu siji, hijriah songol di kur berarti selisih pinter. Lah iku pokoknya per 100 tahun selisih pinten? 3 tahun. Berarti kalau 300 tahun 9 tahun. Itu wala bisu fi kahfihim salah tamiatin sinina wasdadu bisa. Berarti kayak kudu ngaji, ya itu pentingnya ngaji. Kanjeng Nabi orang mikir, tapi iso. Ya angel tenan, orang mikir kok. Bisa. Nah sampean mikir wis kangelan wis salah. Wong ra nabi. Tapi kudu bangga wong ra nabi kok yo bener. Yus biasa wae nek salah yo biasa. Cara kanca kula rientes nek salah diamu gurune ngamuk. Pak jenengan piye sing ngajari nek wong ra maksum jenengan wong yane nabi kok kon maksum. Ya dune salah ngene iki. Piye gak repot tapi. Wong ra nabi kok kudu wajib napa? Maksum. Saiki wong sepakat nak Ka'bah zaman Nabi Sugeng nate ngendikan Al-Ka'bah suratul ardi pusere bumi ku Ka'bah pas tengah. Yo ora ono ilmune, pokoke wahyu. Saiki diteliti tempat paling bebas medan magnetis yo Ka'bah. Mergo ukuran ono medan magnetis iku nak dites ketarik magnet selatan atau utara. Pas di Ka'bah ora ono medan magnet. Berarti pas tengah. Apa Nabi nate ngukuri ki mboten? Apa Nabi nanti sekolah geografi ini bu? Orang profesor, doktor Nabi orang itu aneh-aneh wah. Nabi dawe yang aku wah. Wah. Saya kira orang wahyu. Mulanya ulama itu dunia yang pinter. Al ulama orang satu lambiak itu dunia ulama itu rapati sekolahnya yang pinter. Nah ulama tenan orang sekolah yang pinter. Kalau tamat SD yang pinter, mereka ulama. Kue sekolah lah mesti pinter, mereka orang ulama. Kue dokter fakih, tapi aku orang dokter, gue pinter di. Ya jajah lah, wih, narang betul. Mereka nak ulama tenan sih di sisa-sisa wirosatul wirosah nubuah kita di warosatul loh. Kalau nunate iskal masalah fakir tak gule kita berbuat raiso. Akhirnya kalau sekarang kuati solat gusti pantas saya sak kulo nunggu tu tahu muka siapa nunggu turun ngipi kita pi sak halaman itu persis tak delok yo persis tenan. Ya tapi kadang-kadang tak guna kebentel.
Jadi wong iku kudu marisi Nabi. Mbok pira kadare aja blas. Wong 11 ku elek kene apa wong 11 iku. Jadi Imam Romli riyen nate ditangkleti masalah dekne ora iso jawab. Wah kok ora iso jawab. Sesuk mangkel dekne. Enteni, enteni dekne duwanga. Aku mau semoco neng Loh Mahfud tulisannya ngene ngene jawabane ngene. Neng kitab iki halaman iki iso persis. Yo muka safa tenan 00, sekian detik nate muka safa. Mergo al ulama warasatul ulama lho ora dukun. Ulama tenan mesti nate muka. Mbah pira kadare. Sampeyan tak critani ini kisah nyata. Sampeyan kudu percaya wali iki wa asbitan lil auliya al karamah wa man nafaha famtidan kalama. Wong kudu percaya kramate wali. Senat, tapi wali sing tenan lho zaman akhir kan semacam-macam. Ono kuda gaib bareng macam-macam repot zaman akhir. Abu Hanifah itu berpendapat wudu nganggo banyu mustakmal uga sah. Dadi wudu ning jeding banyu ceblok nek ora sah. Zaman kuno iku ono blombang gedhi digo wudu ya ora sah karo Abu Hanifah. Cara Imam Syafi'i nak sak dhuwure rongkola dan tidak tahu ya napa. Lha niku kisah nyata gara-gara Abu Hanifah itu pernah muka syafa ada orang habis zina terus wudu di cara kuno iku napa jenenge kedung napa sing pinggire masjid lho kados Mbah Mutamakin kados apa jenenge. Buatan nak masjid-masjid kuno ana blumbang ya, blumbang ya. Riyan nak wali-wali kan mesti masjid ana blumbang. Kok nak santrine rada stres dicemplungno isuk-isuk ngene kan riyan. Kuwi ge menangi wong aneh-aneh ngoten ndi murid akeh ben salat tahajud tak bungi do dicemplungno napa? Blumbang. Nek kanyeben kan gak ngantuk. Terus dijak napa tahajud. Waduh, kula mom ngiyai itu. Meguru dia ngoten iku ora seneng. Tapi ora gedeng ya kok tinggi biasa. Cemplungno sih seneng mesti ora seneng. Terus si Abu Hanifah tadi langsung ngendikan ya Syekh tub anizina, bego jogeman men dosa zina. Mergo dekne roh Kanjeng Nabi kan mau ngendikan nak banyu wudu nyebokno dosa. Iku Abu Hanifah roh. Dosane wong iku zina. Dekne ngerti nak niku ono batang celeng, misale zina iku celeng. Nak delok tok iku tikus. Paham nggih misale to ya. Nak kok Mustofa ngenangan tok ya coro. Pokoke ono kelas-kelas. Nak rukin niku wis ya nak ngati zina ora tapi wis tikus budi lah pusat berko. Nak delok dimatno nganti bocah ilang. Mu iku wis gedhe tikuse. Bariku terus ana neh canom. Nabi Abu Hanifah ngendikan ya fata tub ansima ya alatilah. Iku oleh ngrungokno gitar kok aja keseringan. Terakhir ana bocah nom kulino nglarani wong tuane. Jadi Abu Hanifah tub anuku ki walidaika. Kowe kok aja geman nglarani wong tuane. Terus tiga orang ini gawok, kenapa anda tahu dosa kami? Aku roh ceblok itu dosamu. Sehingga aku roh kadar dosamu. Sehingga dawe Nabi nak wudhu nyeblok no dosa, Abu Hanifah muka syafah tahu betul. Ya tentu dosa zina sampai dosa delok-tok kan beda. Ya, mesti ini ya, misalnya zina celeng. Nak delok-tok tikus. Tikus nak sing amatir ya cili. Nak sing nganti hilang wongnya kan ya itu gede misalnya. Bagaimana mungkin orang yang muka safa seperti itu lalu berpendapat secara fikih air itu boleh dipakai lagi? Faham juga maksudnya? Kan tidak mungkin, makanya beliau berpendapat air mustakmal itu tidak boleh dipakai lagi. Abu Imam Syafi'i orang darani rasah tapi darani saya anjurkan nak wudhu itu nganggo banyu sing mili. Akhirnya wong kuno-kuno nganggo padasan. Era modern nganggo apa? Keran. Perkarane nak sing ceblok ben liwat. Wong tahu nggo ngubah najis kok nggo ngubah meneh. Kan sakake aku misalnya ana wong bar zina atau bar dosa gedhe niku ana celeng kene sing wong saleh terus wudu tak katut kena celeng kan. Mulane kok jogeman wudune jedeng nemen-nemen paham nggih sakake celenge do ceblok niku ana repot. Celeng tikus, coro, kodok misalnya sesuai napa? Nah, Abu Hanifah terus nomo angis dongane pangeran ya Allah, saya mohon muka safa ini engkau tutup karena dengan muka safa ini saya melihat app-nya atau auratnya atau kesalahannya orang mukmin terus ditutup ya Allah. Jadi makom tertinggi adalah tidak muka safa. Oh, itu yang anda tiru, paham ya? Jadi kowe ora muka safa iku sing bangga. Mergo Abu Hanifah bar muka safa, makome naik lagi anti muka safa. Alhamdulillah kita sudah di situ. Paham ya? Sudah tidak napa? Muka safa. Mergo piye-piye di antara syariat Islam wong apike ra roh eleke wong mukmin. Man satara musliman satara Allah. Dadi wong apike ra roh eleke wong mukmin. Dadi kowe kudu ngerti hitung-hitungane ulama.
Kita juga mengkritik orang Yahudi, Nasrani, teman-teman. Sing terkait samawi itu saja, orang-orang pilgub. Bahaya, bahayanya adalah semua aturan Quran itu dites itu oleh orang samawi-samawi Yahudi. Mulanya disebut, wa innal ladhina utul kitabah la ya'alamuna annahul haqqu min rabbi. Orang-orang ahli kitab tahu Muhammad, bahwa yang kamu bawa itu benar. Sebagian ayat disebut, hasadam min indi anfusihim min ba'dima tabayyana lahumul. Mereka hanya hasud, padahal sudah jelas yang benar mana. Tabayyana artinya apa? Mulanya kanjeng Nabi yang berdebat dengan Yahudi paling senang. Senangnya adalah di sini ada pengujian ilmiah. Terakhir kadang ngomong ini tak nak debat. Nak debat itu lucu. Kalau gak ada riwayat kata yang hadis-hadis sahih. Ya Muhammad, ada 5 pertanyaan. Yang tahu itu hanya Nabi atau 1-2 orang, termasuk saya. Pertama, orang bus warga itu mangan apa, Mat? Kanjeng Nabi jawabnya yang nganggu sandi lucu. Ziyadatu kabidin nun. Pokoknya gorengan itu apa nun gampangan. Sedata ya Muhammad. Ketika kiamat bumi dihancurno langit dihancurno semua wong sing mati didakok ndi pemikiran takok arek ora ngajar. Nah pas kiamat bumi dihancurno koyo kowe sampean sing kuburan kuwi didakok ndi. Nabi jawab ya seneng alas sirat pokoknya pangeran sing gawe napa alas sirat. Dadi pertanyaane iku tapi karena mereka tahu sandinya ya wis ngono tok cukup ora kok terus maksud tempi ya mato ora karena sama-sama ta. Niku bedane tiyang Yahudi sing tesih samawi sama Yahudi sekarang. Kalau dulu itu bagus. Mulane disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang ahli kitab dulu tahu kebenaran Muhammad detail, jelas, sejelas mereka mengenali anaknya sendiri. Mulane kalau susah zaman akhir saiki kiai-kiai anti wong Yahudi kenemenan. Akhirnya seakan-akan enggak ada perbandingan antar kitab su. Sampeyan ora percaya kula nu sepundi. Saiki sampeyan delok wae. Wong Italia nak darani swarga yo Paradisa, anggere sastra Paradisa. Paradisa iku firdaus nak dijamakno iku farodi. Bareng paradiso seakan-akan iku basa Itali. Basa Itali bram Paradisa iku yo kata-kata firdaus. Terus wong Itali muni Paradisa, paradiso, paradis. Paham ya? Kena ngaji nahwu firdaus jamake apa? Farodi. Jadi hampir uang yang swargo corong Itali yang paradiso. Lu, pulau ini corong rasungkan sampaian. Aku ya pening Itali penelitian, tapi sawangannya kok. Mungkin mau nanti tentang Palestina atau Mekah jadi corong rasungkan sampaian. Kue umroh ya kelar, kau nuri repot tuh. Tapi sing kelar ya sakit. Ini reso belain dia, ya repot tuh. Mereka nak sebut teliti itu semua bahasa kitab samawi itu sama. Ayo wong Yahudi kon darani Musa, ra iso mbok Musa, mbok darani Amos mbok Musa tetep ana figur sing jenenge Musa. Isak Newton, tetep ra iso. Jibril Batistuta, Gabriel Batistuta, itu tetep ra iso. Ah contohno bahasa agama yang bener-bener tercerabut saka Islam, ndak bisa. Wong sumbernya sama. Wong Yahudi nyembah itu tulisan kapitale Yahweh, Y dengan huruf kapital, A dengan huruf kapital, H dengan huruf kapital. W dengan huruf kapital, E dengan huruf kapital, H dengan bacanya Yahweh. Wong Arab ngejae ya Allah. Yahweh wong Arab ngejae. Ya Allah. Lah ono santri rada krungu ramah sama Gus kula nak krungu haleluya kok mirip-mirip la ilaha illallah. Naiku setan we keliru naiku. Mergo nak wong Nasrani iku ora duwe agama tauhid, nak Yahudi cek di agama tauhid. Wah, iku geblek nek iku wah parah. Dadi kowe kudu ngerti, nggih kudu ngerti. Soale wong Itali nulis sejarah Nebukadnezar Heraklius. Engko wong Islam wong Arab darani Hiroklu, Buktana. So, yo mirip-mirip. Mulane kula nek ngrasani Yahudi teman-teman ya ora pati gelem. Perkarane sebagian naskah-naskah samawi iku sama. Mergo Quran memaklumatkan diri, Quran iku apa musaddiqal lima baina. Tapi kita tentu tidak memberi cek kosong karena sebagian ditahrir, sebagian sudah mengalami perubahan. Nah, yang mengalami perubahan kan gampang saja kalau sampai hafal Quran, alim kan tahu mana yang dirubah, mana yang enggak. Salam kira alim. Nah, alim kan ngerti, oh ini yang dirubah, ini enggak. Kan gampang kan? Jadi kowe kudu ngerti ngoten-noten iku. Mergo kok di antara sebab wong Yahudi masuk Islam, mergo Rasulullah sampe cerita detail ceritane Nabi Musa. Dan itu dalailin nubuwah bukti nak nabi niku nak.
Sayyid Abbas niku abai Abdul bin Abbas niku yakin nak ponakane Nabi gara-gara bertitawan nang perang Badar. Sayyid Abbas niku nderek perang Badar. Mergo cara zahir dekne tesih kafir. Ngono nggih. Sayyid Abbas iku cara zahir tesih napa? Kafir. Nderek perang Badar. Bareng nderek perang Badar ditangkep mek sahabat, ya ireng elek kok Mustofa. Gusti ngoten ora arep. Gusti ngoten wong Arab. Bareng ditangkep niku jari Sayyid Abbas ditangkep. Niku terus ya ditangkep. Syaratnya kudu di fida. Fida niku dibayar tebusan. Boleh bebas kalau dibayar fida. Sayyid Abbas niku protes. Ya Muhammad, kan Nabi ponakane. Saya itu yang nangkep ndak orang ini. Jadi saya ndak ghanimahnya orang ini. Sing nangkep aku wonge ganteng putih. Ora cah iki. Jadi sahabat Ansor pokoknya kula ya Rasulullah sing nangkep. Dan sudah seperti itu masih lalu saja. Ketika kon bayar fida, niku Sayyid Abbas muni ra duwe. Aku ra duwe, Mas. Nabi iso cerita detail. Sampeyan nyimpen duwe nang kene mbek bojomu. Sayyid Abbas langsung nangis. Fa wallah, sing ngerti iku mau aku mbek bojoku. Koncoku kafir ra roke kok hormat, iku Nabi tenan. Mergo ra ono urip kok ora iku. Kowe Nabi apa? Kaji Nabi ini Mekah, kan cerita jumlah pintu Baitul Maqdis. Aslinya ya orang-orang. Mbak Pangeran diwangkat di toko ngarepe. Terus itu nifati. Ini syaratnya Nabi kudu muka siapa. Lah ulama warasatul ambiya kudune mbah piro kadare. Mbah pirang detik kudu tahu muka siapa. Orang kudu terus. Mari bingung. Pokoknya kudu tahu. Ojo blas. Kenapa? Ojo blas. Jadi eling-eling ya. Terus cerita-cerita tentang Nabi Musa, Nabi Syu'aib. Macam-macam. Kok kabeh min dalailin. Dan itu dites, dicek dengan kitab-kitab samawi. Sampeyan saiki cek mawon nggih, kula tak cerita. Misalnya Quran cerita Mesir, wilayah Mesir itu ada betul. Ulama bilang ada Al-Qibti, orang Mesir bilang ya Egypt, terus dienggakno dadi napa? Egypt. Yes, ngono. Misalnya wong Nasrani darani Yakub, dadi bahasa-bahasa rada Italia apa Yakobus. Nasturia, semacam-macam tapi ra iso meninggalkan bahasa sing disepakati ber wong Islam darani ibuke Nabi Isa iku Maria. Sembo ejaane piye dadi Maria, sembo sosok unik-unikne pokoke walhasil iku tetep ejaane Maria. Kuwi muni Allah, mereka muni Allah, muni Allah lah pokoke tetep gak iso menghindari kata napa. Lah ini di sini ini sing marai kita iku berposisi angel. Saking angele Nabi ngendikan la tusaddiquhum wa la tukat tipu. Nah ahli kitab komentari agama kok ya aja muni iya, aja muni ora. Nak muni iya, nak muni ora engko nang pas padha mek kur. Nak muni ora engko nang jangan wis bodho ni. Pokoke walhasil la tusaddiquhum wa la tukatibu. Dileng-elenge banyak zaman akhir gak ngerti. Kula sing buktekno bener tenan, tapi sampean ra kudu pendapat dengan kula. Nggih, kula waca nggih ayat iki. Sakniki tahun pinten Masehi? Pinten? 2000 pinten? 2016. Nak Masehi Hijriah napa? 1438 nggih. Iki rungono tenan, kula tak maca Quran. Ya Isa isqalallahu, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladzina kafaru. Terus terusane ayat seperti wa ja'ilul ladzina tabauka fawqa alladzina kafaru ila yaumil. Ya, kula maknani nggih. Allah iku dawuh teng Nabi Isa. Sa Isa, kowe iku tak angkat. Tak pateni terus tak angkat. Tapi ora dipateni tenanan. Kowe tak angkat. Wa rafi'uka ilayya, kowe tak angkat ning langit. Wa mutahhiruka minal ladzina kafaru, kowe tak jamin selamat saka pembunuhane wong kafir. Maknane dalam konteks ini pembunuhane tiyang sinten? Yahudi. Nggih, wong kafir dalam konteks ini tiyang napa? Terus jawab pangeran waja'ilul ladzina tafa'u tafaqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Sa wong sing mengklaim seneng kowe iku tak gawe sak dhuwure wong sing ape mateni kowe. Berarti dalam konteks ini sing ape mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Dalam versi-versi Nasrani pun sing mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Kalau versi Islam kan yang ingin membunuh Isa. Tapi gak kasih. Kalau versi Nasrani sing nyalip niku mun saya men saya tak bedhe. Terus Allah ngendikan orang yang ngikuti kamu Isa itu akan saya angkat di atas orang yang ingin membunuh kamu ila yaumil. Saya iki sampean tak bedhe. Yahudi ben Nasrani tuwon ndi?
Yahudi. Yahudi itu zaman Nabi tadi, Yahuda bin Yakob bin Ishak bin Ibrahim. Saiki Yahudi terkenal cerdas-cerdas, jare ini pinter pol jeneng Yahudi. Tapi nyatane gak di negara. Di negara Israel wis dikai Inggris, dikai Amerika. Wong Nasrani duwe Amerika, Eropa. Kowe tuh mau ana wong sugih kaya wong Nasrani. Ciri khas sugih di negara, saiki sing di negara Yahudi apa Nasrani? Nasrani. Lah yo kowe ora percaya Quran piye? Wong nyeritakno fakta sosial nganti saiki Yahudi jare pintere ngono, mau terima gadah Israel. Iku yang menggeger di Palestina rabar-rabar. Nasrani menguasai mulai Eropa sampai Amerika Serikat, sampai Argentina macam-macam. Artinya rawono ceritane wong Nasrani mbek wong Yahudi nak perang menang wong Yahudi. Kudune nak delok tuane Yahudi kan menguasai donya. Nyatane Yahudi luwih tuwa sing menguasai donya. Nasrani. Mergo wis dicap sah sing tau kepengin mateni kuwe, mbek sing seneng kuwe iku dhuwur sing seneng kuwe. Ila yaumil. Meskipun tafsir ini bisa salah karena ulama itu khilaf. Tapi trennya tetap seperti itu. Tafsir ini bisa salah, memang artinya itu tafsir. Tapi ayatnya seperti itu, tafsir ada mengatakan maknane wajairul ladina tabauka itu orang Islam. Tapi apapun itu trennya ulama dulu-dulu kalau ngendikan trene donya iku pokoke wong Nasrani iku mimpin wong Yahudi. Israel mletene ngono, jarene cerdas kebakaran yo tulung Rusia, yo tulung Amerika, jarene cerdas kebakaran yo bingung ten. Kepen gawe negara yujuk tulungan. Faham ya? Kejadian teng Jerman sing bantai wong Yahudi sinten? Nasrani. Ndak artinya itu bagaimana kitab-kitab suci itu sudah membicarakan. Mulane kula nate matur teng ngaji niki rungokno tenan. Kula kan nate ngaji teng mriki. Zaman Nabi Sugeng, terus setelah itu ada sahabat-sahabat Sugeng kados Ibnu Abbas. Niku ketika Sayyid Husain pamit Ibnu Abbas badhe teng Kufah. Mergi teng Madinah dikuasai Yazid bin Muawiyah. Niku jare Ibnu Abbas, "Ya Ibnu Ami, jenengan ampun teng Kufah, wong Kufah itu tukang bodoni. Al-Kufah la tafi." Iku ardul fitnah, iku tukang adu-adu. Tenan Said Husain rawuh teng Irak, akhirnya dibantai. Disebut Karbala. Karbala ini mergo Said Husain ketika mendekati Karbala takok, "Iki ndi, Jung?" ambek pengawale. Karbala ya Sayyid Husain. Hadza karobun wa balaun. Gone karob, gone susah, karobun susah, balaun. Bala. Terus didadekno sitok jenenge apa? Karbala. Wis. Wis gone fitnah nyata. Era Imam Syafi'i badhe do dipateni ambek Khalifah Ma'mun. Mergo kon darani Quran makhluk ora gelem. Ahmad bin Hambal di penjara. Kabeh ulama dibantu. Imam Syafi'i keplayu dugi budi mes. Mesir. Jadi yo keplayu. Cuma ulama wong darani tindak, aslinya yo keplayu perkarane berbodoni wedi konangan iki. Dadi bodoni yo oleh nak politik, mergo nak ngono yo repot. Khalifah Ma'mun khalifah sing cerdas, kuwatir wong Islam gak maju dekne nerjemah buku-buku Yunani ke bahasa Arab. Jenenge Baitul Hikmah, gawe perpustakaan. Wong Islam kok darani Quran makhluk, artinya oleh dilawan wong makhluk. Mergo nak Quran digo panduan, Islam jumut. Kabeh ulama ra setuju. Mergo Quran iku kodim, semua ulama berpendapat Quran iku apa? Ahmad Hambal di penjara. Nanti ana unta loro sitok sikil kanan, sitok sikil kiri kon mlaku berlawanan. Kayak apa sakitnya Ahmad bin Hambal? Zaman Al-Mihnah. Banyak yang mati. Imam Syafi'i daripada aku mati di tangan wong gendho-gendho atau urip. Carane yo ngakali. Ngakali ku nak tauriyah ora dosa. Imam Syafi'i didatangkan, "Kaifa taqulu fil Quran fi Zabur wa Taurat wal Injil wal Quran?" Cara kowe kitab papat iku qadim apa hadis? Jadi Imam Syafi'i kulu hadhihi khawatis, wis kabeh hadis. Oh, seneng kaya paham makmun. Oke, cocok tuh. Imam Syafi'i kaget lah. Piye Imam Syafi'i kok jawab Quran terapa iki? Aku kok muni hadis, tanganku sing hadis. Wong aku didini tanganku. Dekne sing goblok ora paham. Muga dekne At-Taurat wal Injil Az-Zabur wa Taurat wal Injil wal Quran kulu hadhihi khawatis. Lolos ya. Tapi bodoh ini kan ora kuat suwe-suwe ngerti, suwe-suwe konangan. Beda Mesir. Itu disebut tauriyah, anak bahasa halusnya tauriyah. Tauriyah itu omongan ora jelas. Di ulama yang bodoh ini ya, tapi jenenge tauriyah. Ini wonten ulama seneng prawan, wayu prawane. Ono rojo nggubanteng senengane wayu. Cahayu itu dibidik sampai rojo. Waduh, susah ulama. Bareng rajane konfirmasi sampai ulama setempat. Cara kowe prawan iku piye? Kaifa tangkihu ya amirul mukminin wa qad ra'aitu qabalaha rajulun. Jenengan wong terhormat, ora bijawi terus tau dambung wong lanang.
langsung raja ini sabakal aku rabi cah ngene iku. Suatu saat itu di rabi ulama itu dimarahi mbek raja. Cangkemmu aku rabi ra oleh mung jare dabung wong kok kowe ulama malah gak di selera, selera murah nung tau dabung wong kok mbok ra rabi. Rajulun ku bapake. Tapi pikirane raja iku rajulun ya rokeh ngono ae gapangan. Jenengan kok rabi tiyang sing nate diambung rajulun. Wah, langsung muntah rajane digeros. Gak muran. Suatu saat dirabi mbek cah iki. Wong ra diharga diri ngene-ngene terus ape. Jenengan ngertos manduar rajul, rajul siapa? Abu jare apa? Bapake jare rajane jancuk. Dadi yo pokoke bangsa rada bodho niku yo ana di sini. Jenenge tauriyah napa? Tauriyah ku yo ora. Kaya Nabi Ibrahim. Ana raja senengane wong ayu, maniak perempuan. Jadi dia ini dua tim pemburu perempuan cantik. Oh, nak sini kau kan rogen, yo repot. PDW. Ini utang perbatasan. Suatu saat ana Ibrahim lewat Mbak Sarah. Sarah wah ayu ayu nih uang. Orang ana wong ayu kaya Sarah. Ya, saya gitu loh. Saya gitu wong Nasrani rata-rata jenenge nopo? Sarah. Wong Yahudi jenenge Sarah. Wong Islam orang muni Sarah, Saroh. Jadi yang gerana kiai jenenge Saroh. Tapi nak wong Amerika Sarah. Sing Sarah melarat, sing Sarah Ferguson sudah kan ngono. Tapi padha tetep idolane jenenge Sarah. Ora Siti maksudnya, paham ya? Cara Jawa jumlah kan Siti mesopo. Inem maksudnya. Artinya ra mungkin wong Yahudi ngidolano inem, wong Islam ngidolano inem, tetep nama yang disebut ya nama yang populer di Yahudi misalnya Sarah ya populer di Islam. Bedane Islam nak ngundang apa? Sarah. Sarah ora Islam ngundang apa? Bareng pemburu ngerti ya Malik ro'ai ma ro'ai tu imro'atan ajmalam ini aku rata orang itu kok ayu nih kok ditangkep bareng ditangkep Sarah saya Nabi ini Ibrahim seweneng rojo untuk wong ayu serata orang Nabi Ibrahim tak kok ibu dekne ku sopo Nabi Ibrahim pinter aku nak jawab bojo ini mesti dipateni perkara ini maniak perempuan problem adalah suami tapi nak aku jawab dulur dihormati IP aku mesti dihormati akhirnya Ibrahim jawab iya ukti, iku dulur, wah dihormati Ibrahim, calon IP bukan? Barang Siti Sarah ngomong-ngomong bengi iku bisa oleh ketemu Nabi kok bodoh nih dari Siti Sarah, Nabi kok bodoh nih dari Nabi Ibrahim demi pangeran saat dunia aku sing Islam mau aku baik kuwe fa anti ukti fil Islam, aku dulurku seagomo orang kok dulur kandung orang, muni bojoku masalah di patenda. Ya itu ya rada bodoh nih, tapi Nabi jenis tahu paham, jadi mulanya itu juga menyalahkan ulama kok tukang bodoh nih, ada seni nih, ada ilmu nih, bodoh nih, ya ada apa ini kena wajah, takutnya kondi kok nolong wong nolong sopo, justru nolong wong aja sopo boleh wajah, nolong wong coba yang Madura tak kok, Pak katanya kamu punya istri dua gini itu fitnah ini. Kamu saksinya banyak, itu fitnah. Yang benar tiga. Darah kesemper bocor. Loro wes itu kesemper malah itu fitnah. Yang benar tiga. Jadi uangmu nak soleh, itu bodoh ini udah di Tauria. Ya uangmu nak soleh, itu bodoh ini jadi apa? Tauria. Kados Nabi Ibrahim takoki, "Bro, lo kok do protol kabeh sing mecah sapa?" Jawab Nabi, "Qala bal fa'alahu kabiruhum." Sing mecah sing gawa pedhal, nggo pedhal sing gedhe berarti sing mecah ya sing gedhe. Padahal kan bodoh ini. Tapi bodoh ini tauria. Kita ya sak karep-karepmu nek iku mungkin mecah ya arani nek ora ya ora. Intine Ibrahim kepengin wong akale waras. Nek waras ya ora bakal darani iku pecah. Iso mecahno apa berolo sing napa sih? Jadi ada ini. Jadi aku nak ngaji kitab Quran, ngaji Taurat, Injil, KB, aku mesti mirip-mirip. Sing sedurungnya ditahrif. Mergo cerita yang disebut pasti sama. Wong Itali ora iso ngedari bahasa Paradiso. Ya padha be Islam, Firdos. Firdos apa? Paradiso. Emang ini bukti nak Spanyol tahu dikuasai Islam, ya mau aja ada bahasa Al-Barca, macam-macam. Ya, saya understand. Wong Arab nak darane Amerika iku Amruka, iku urusan. Iku amin gawe geger. Amerika Amruka ada. Jadi iku apa? Urusan. Amruka ada. Jadi iku apa? Urusan. Jadi yo pancen yo mirip-mirip tenan. Buat kula terus ning Irak. Bareng Imam Syafi'i mun teng Mesir tetep ana kerusuhan. Terus kerusuhan berulang ketika dinasti
Timur Leng, Jengis Khan. Mulane ketika Saddam Hussein tukaran ambek Amerika, iku ulama iku ora ono sing seneng Saddam Hussein. Zaman iku ulama-ulama sing ngendikan Irak iku ora iso damai, nganti saiki ora iso damai. Mereka dicap riyen Bukhtanasor tiyang Babilion. Bukhtanasor niku sing rubono Baitul Maqdis. Mulane kota Babilion kota sing malun, sing dilaknati pangeran. Mulane ra bakal ayem ila yaumil kiamat. Lha iku ulama dhisik ngerti, tapi ora krana maca buku, ulama ora tau maca buku, ya ora tau ndelok TV. Wis ngerti nek iku ardul fitnah. Ya nyatane nyata mulai zaman Said Husain sampai Imam Ahmad bin Hanbal sampai saiki yo masalah terus. Mergo ardul fit itu disebut wa ma unzila 'alal malakaini bi Babil Harut wa Marut. Hebuket Nezeru yang nopo Babili? Babili. Lha iku ciri khas nubuah. Jadi ciri khas nubuah iku analisisnya seperti itu berdasar riwayat. Lah saya ki wong ora percaya riwayat, sok intelek. Lah wong nak sok intelek mesti pendapatnya mutorib. Mutorib iku bingungno wong. Wong kula nate jagongan mbek guru-guru niki kisah nyata. Pas niku ono anak Ahmad Dhani mbok napa nabrak tiang. Sanae Hatta Rajasa nabrak tiang, macam-macam. Jare alasane mari anak wong sugih nang ndang aku kak, nak. Anak wong sugih kak kluyuran akhire nabrak wong. Kenane ono wong larat tabrak ning mobil. Jarimu bukan yang melarat, kuyuran yang ngomar ayam. Artinya suka jadi alasan melarat. Kok ada orang suka penggayaannya lontek, gara-gara dia duit, malah seneng jajan orang itu. Kok bareng ada lontek melarat, demi ekonomi, ya, nganti jadi lontek. Lu itu piye. Orang intelek itu asalnya ngomongannya ngelantur kabeh. Suka jari sebab zino, kok melarat ya jari sebab. Nak kiai kan standar, kenapa orang zino? Gantung hidayat. Mantep jawabannya. Jadi rapakah suka, rapakah semarat, kena apa mergo orang tua. Kesannya kan gak intelek. Musuhnya ngono iku, tapi luwe intelek. Mergo ngono anak wong intelek kan kena apa wong domain perempuan karena punya uang. Ora ana lonte ning dalan kira dadi lonte karena ekonomi. Iki sing melarat juga disebab sebab suka yo. Mutor. Tapi kira tau mikir to, menyerah tau mikir. Tapi nak ulama jawabannya lugu, kenapa ngono? Hidayat. Dari pangeran. Wes, kesannya kan gak intelek, tapi gue lebih intelek cara. Jadi bingung dong. No. Wong intelek, kenapa mangan? Mergo lesu. Mau bareng warak ana pakanan kok mangan neh? Mergo enak. Iya, jeng bener. Jadi mulai bener Abu Nawas. Abu Nawas itu ono profesor kuabe udah alasan mau angkel deh. Dia ini bal dicemplung no banyu dikering no. Di PME dijemur terus dikering no. Bar dikering no diwalik. Profesor ini, Pak. Pak Profesor, ini saya jemur kok yang kering kok bawah dulu. Yang atas masih basah. Dipikir nganggo teori opo. Baru Profesor mikir tak walik, Pak. Ngono kok ora iso. Kok muantel kabeh kok ana rumuse. Dene rumoso kalah pinter. Bal cemplungno di PME. PME sing dhuwur kan garek diwalik. Profesor itu loh, ini gimana? Ini tak jemur kok yang kering? Dapat pikir itu teori apa yang ada? Tak wale, tak wale. Jemulnya gampang bodoh nana itu. Masyur, Isa Abu Nawas. Kau mau profesor itu ahli falak menerang no bumi bulat bola, ngene-ngene nak kue dari titik ini ke barat terus pasti ke titik yang sama. Abu Nawas rasa nerang no, dia nanti ini rapi interes. Suatu saat profesor itu kemalingan, malingnya melayu mulu, Abu Nawas melayu ngetan, Abu Nawas malingnya melayu mulu, melayu ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Oh jancuk. Malingnya melayu mulu, Abu Nawas bedake ngetan, kok dia teori astronomi, geografi, ora iso, mangkel, orang pinter nerang, mangkel. Malingnya mulu, jangan bedak ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Akhirnya profesor kata, oh ngenyak atau kok ngajar. Wah, Abu Nawas itu yo sangar tenan. Ya itu memang cerita-cerita anekdot, tapi memang legenda. Ya dia yo wong hebat tenan, cuma ndak separah sing dicerita-cerita. Tapi memang dia itu orang hebat. Dieling-eling ya ngandel kula gitu. Terus nubuah misalnya ciri khasnya darani Irak tu ardul fitnah. Nyatane nganti saiki nggih ardul fitnah. Kira usah ngomong pergo intervensi Amerika Eropa. Zaman rongono Amerika yo wis ardul fitnah iku Babilion rajane tau ngebom tau rusak Baitul Maqdis. Ini gue hebat kat Nezer ni gue tiang nopo babi.
Babilian. Babil ini ku daerah apa Iran. Nah, tapi analisis ini kita serau usum tadi. Zaman Nabi Sugeng yang ngendikan fitnah itu mingki balil masyrik. Terus Nabi isyarah ning Syria. Tapi lho, tenan saiki Syria kerusuhan. Ulama yo ora kaget banyak Nabi dhisik wal fitnah wazalazil min hauna. Nabi dididik apa Syria. Saiki wis wonten. Meskipun kita ingin ada solusi, tapi nak ngilangi sama sekali tidak bisa wis mun. Iku nubuah. Lagi-lagi itu napa? Wong Nabi nu nggih lucu tenan. Nate pas perang Khandaq, ana suraka iku sahabat rada elek ndek, jendek. Niku Nabi pas ketika kelaparan malah guyon wis sahabat. Saiki yo mangane kangelan. Sok mben raja-raja ning gone Kosron Baidok. Nggih, napa raja napa jenenge? Apa Gedung Putih itu yang di Amerika itu kan niru Philadelphia sing teng pundi? Jordan. Niku Nabi riyen ngistilano nggih Kosron Baidok. Napa gedung napa? Putih jeneng gedungnya dari batu napa? Mulane Amerika ada kota di Philadelphia itu yo anut istilah sing tenggene Jordan. Ora kok Jordan sing anut Amerika negara anyar dibanding negara kaya Jordan. Niku Rasulullah ngendikan guyon ngene. Ya Suraka ka'anni bika ya basu siwara Kisra wa taja Kisra. Aku delok kowe potongan nem kok. Kowe tok tak delok iku koyo kowe tau nganggo puluk pakaiane Kisra. Rokok yo mbuyu tok. Sahabat sing dorokan niku pas pakai kontak yo. Yo krungkap ya tapi yo ora diperhatekno. Suatu saat wala-wale zaman Sayyidina Umar dadi khalifah Yerusalem ditalono sinten? Sayyidina Umar. Kisra keplayu kuluke ku ceblok. Kuluke ngono. Akhire Umar kuwi eling. Akhire Suraka diceluk. Suraka jare Nabi sing nganggo iku kuwe. Dinggokno. Bareng mlaku do diguyu sahabat elek-elek candhek kok nganggo kok. Nganggo mahko. Tapi iki pesene Nabi dinggo mau ka mlaku do dikepok iso sahabat. Kok nang catwalk. Niku kisah nyata. Akhirnya bareng dinggo disaksaini sahabat sedekah Rasulullah. Lah sing nganggo iku Suraka. Dadi Nabi guyonan wae jek bener. Akhirnya bae Umar coplok kok Suraka. Suraka ngamuk. Ini kata Nabi milik saya. Terus sahabat takoki. Nabi dawuh lital bisa atau lital mlika. Lital bisa ya kon nganggo tok ora kon duwe. Aneh-aneh wae. Bareng berdinggo dicoplok terus didol dadi betul napa? Ketika Nabi Sugeng iku Konstantinopel iku jek negara kafir. Tapi Nabi ngendikan lataftahunnal Konstantinia walatun fikunna kunuzah fi sabilillah. Soben Konstantinopel iku kowe sing buka. Soben ditasarna fi sabilillah. Tenan wala-wali zaman ana pangeran Fatih dinasti Ottoman iso naklukno Konstantinopel Turki nganti saiki dadi negara Islam. Dan semua situs-situs kebesaran Islam sebagian tengguti Konstantinopel. Piye kecetel Nabi cek suka yo cepet kala napa jenenge kala la ta'lamu na ilmal yakin makome wis ilmal yakin senajan to cek suka la iku kabeh mergo dalah inti nubuwah. Dadi termasuk mukjizate Nabi niku ku syifalahu mamado di muka safna sing wis kliwat-kliwat sehingga iso cerita Nabi Musa wa ku syifalahu mayastakbil sing ape teko yo di keto. Mari Nabi sering ngendikan uridot aliyah dunubu mati kada wa kada. Paham ya, itu kabeh nunjukno dalah ilun nubuah. Ya, kabeh nunjukno dalah ilun. Jadi cerita niki ku sampean aja merasa Gus cerita Nabi Musa kok di bulan baleni ngene-ngene. Ini bukan urusan cerita Nabi Musanya. Cerita ini mengandung kualitas dalah ilin nubuah. Puan kula terusno nggih. Antuma wa manit taba'akumul ghalib. Falam aja mung semangsane teko gum ing Firaun sabalane sapa Musa. Ora teko bi ayatina kelawan gawa ayat-ayat ingsun. Bayinatin kang jelas. Bayinatin kang jelas, wadihatin tegese ingkang jelas. Halun uta dawuh bayinatin niku dadi hal. Qalu mongko padha ngucap sapa Firaun sabalane, ma hada ora ana ta iki ku ila sihrun kecuali sihir muftaron kang digawe-gawe. Ai mukhtalakun tegese ingkang digawe-gawe. Wa ma saminalan ora ngerti ingsun biha daklan iki kainan khali tetep fi abainal awalin ai fi ayami abaina tegese ing dalam dinane bapak-bapak kita al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Wa qala lan dawuh sapa Musa diwawen klan wawu wa qala wa dunia lan klan tampo wawu. Nah kira kita napa wa qala napa qala ge kira kita tampo wawu ge wa qala
Wa ma sami'na bi hadza fi aba'inal awwalin. Wa qala Musa ge. Nggih, nek dikirae biwawen kelawan wawu wa biduni halan kelawan tanpa wawu. Dadi sebagian kiraan langsung napa? Qala Musa napa? Qala napa? Musa. Rabbi do pangeran ingsun. Utai pangeran ingsun wa alamu buat sing pirsa ya alim untuk sidat sing pirsa biman kelan wong sing agang teko sapaan berita kelan petunjuk. Min inti saking kersane Allah. Adomiru te domir kuli Rabbi balik ning gone Rabbi. Manane min inti saking kersane Allah. Hi ku rujuke ning apa? Waman lan wong atfun alaman qoblah. Utai lafat man di atofno maring man sing qoblah manane manja bil huda. Wamanan wong takuno kang bakal ana bil fokoni ya wa tahtaniya lahu gediman apa akibat dudar apa akibat omah sing apik. Il akibat itu kesi akibat al mahdudah itu kang den puji fidaril akhirat yang dalam omah akhirat ehuwa tegese utawi wong sing ja'a bil huda iku anak-anak iku ingsun. Jadi Nabi Musa ngendikan ana Allah iku luwih pirsa wong di sing gawa petunjuk lan wong di sing untuk omah sing apik rupane akhirat. Maknanya anak ini ku ingsun, maksudnya sinten Nabi Musa fisika ini yang dalam dua sisi. Fa'ana mongkau te ingsun fa'ana mongkau te ingsun iku muhikun iku wong sing bener fima yang dalam bertoroji tukang teko ingsun bihiklan goma inau saat temen kelakuan ulayus lihui rabujo sop adolimuna sop piro-pro wong sing dolim ail kafir unadisi piro-pro wong sing kafir. Wa koralan ngucap sop fir'aunu fir'aun ayuhal malau ya ayuhal malau he bolo-bolo ma'alim tu orang ngerti ingsun laku maring siro kabe min ilahin sangin pengeran gairi kang sa'liani ingsun. Jadi Fir'aun juga tak goblok aja. Musa kok darani dia pangeran. Sakroku sih jadi pangeran ya aku. Nah, masa pangeran kok meni sebatas pengetahuan saya Tuhan ya saya. Wong pangeran kok ilmu ini apa terbatas. Saya lucu tuh. Tapi terus kacau kabeh. Fa'au pitli mongko gawe sira li kedue ingsun. Ya ha manuhi haman. Mana ini alat ini yang ngatasi lemah. Mana ini lemah itu obong jadi botol maksudnya. Fatbah. Mongko masak sira masak li kerono ingsun al ajir ing botol. Jadi aku masak no botol obong benda di botol akeh fajal ini sisa ide di piramidan fajal mongko gawe sira lima ring sun surhan ing gedung sing dhuwur kosron tegese gedung alian kang dhuwur mergo la ali menawa ingsun iku atoli iku ningali ingsun ila ilahi Musa maring pangeran Musa iku kan ketok isra pangeran jare Fir'aun aku sak roku pangeran yo aku jek jajal gek ana bangunan sing dhuwur nek menawa roh pangerane Musa pangeran kok menawa wis sra mutu itu seras kuwat la'alli attali'u ila ilahi Musa manane angguru tekesine ali ingsun ilahi mar ilahi Musa wa akifu lan kandhet ingsun ali ing atase ilahi Musa wa ini lan sak temen ingsun la adullu yaktine nyangka ingsun wa Musa minal kadhi pina wis tengah sange mung sing goro kabeh fiti aihi ing da wa ini lan sak temen ingsun Fir'aun gitu sini iki la adullu yaktine nyangka ingsun hu ing Musa tak sangka minal kadhi pina setengah sange mung sing goro kabeh fiti aihi ing dalam oleh nyangka Musa ilahan yang ada pangeran akhara kang liya wa ana lan saktemene Musa iku rasulhu utusane ilah. Iki jari Fir'aun, saya ngira Musa itu bohong ketika dia mengklaim punya Tuhan dan dia sebagai rasulnya. Wastakbara lan sombong sapa Fir'aun wa ya Fir'aun wa junudu lan pira-pira pasukane Fir'aun fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misr atau kese bumi Mesir. Biwairil haqqi lan tanpa alasan sing bener. Wa dzannu lan nyangka sapa Fir'aun sak balane ana saktemene Fir'aun sak balane ilaina maring kita iku layur jauh ora bakal den balekno sapa Fir'aun sak balane. Bilbina iklawan di bina anolil fa'ili maring fa'il wal maf'ul dan maf'ul fa'akot nau mongko ngalap ingsun hu ing Fir'aun wajunu daulan pasukane Fir'aun fa'nabat nau mongko mbuwa ingsun hum ing Fir'aun wajunu tahu etorok nahum tegesi mbuwa ingsun hum ing Fir'aun wajunu tahu fil yami ing dalam segoro il bakhri tegesi ing dalam segoro al malihi kang asin fa'faroku mongko fa'gori kumih mongko tenggelam sopo Fir'aun sabalani. Pangdur mongko angen-angen sira kaya hale kaya apa kana ana apa akibat dzalimina akibat wong sing dzalim-dzalim kabeh khina soro nalikane dadi sapa kabeh ilal halaki maring kerusakan wa ja'ana lan gawe ingsun ing Fir'aun sabalane fi dunya ing dalam dunya tak gawe aimatan ing panutan ditahqiqil hamzatin aimatan wa ibdari saniyati lan ganti hamzah sing kedua ya ana ya aimatan nggih sebagian kira ana apa aimatan sebagian apa aimatan ruasa atik se pira-pira pemimpin fi syirki ing dalam kemusyrikan. Ya tuna kang ajak-ajak sapa aimah ila nari maring neraka bidu'aihim sebab ajak-ajake mereka ila syirki maring musyrik. Dadi ngajak musyrik berarti ngajak neraka. Wae maksudnya musyrik tenan ya kutokno Allah. Boten musyrik-musyrik sing versi tiyang-tiyang sakniki sithik-sithik ngene napa? Syirik. Berarti Nabi Musa ya syirik nggo tongkat.
ngalor ngidul percaya barang berarti napa sirik berarti gowo ATM yo sirik ana mesti gowo ATM ra sirik sego tongkat sirik aneh-aneh wayo mal kiamat nek dalam dina kiamat lain soruna ora Sayyid Hadar itu mertuane Sayyid Zain bin Semik itu tiang alim ini gada karangan kitab lucu kula seneng nak cara tiang-tiang paham saniki niku nak ana mursyid, mursyid iku guru toreko. Terus guru toreko nak tenggene Sudan kan parah banget. Nak teng Indonesia tesih sae lah. Artine sae guru toreko ya lungguh biasa. Nak teng Sudan yen parah tenan. Lunggone kursi dhuwur terus diwambung terus sikile diwambung. Nak teng mriki kan ora gelem ngambung nganti napa? Sikil. Alhamdulillah sikile delek kok piye ora roh pokoke ora. Walhasil itu ada yang menfatwakan, sekarang banyak ulama-ulama sekarang ya, ulama sing aneh-aneh itu menfatwakan itu syirik. Mergo sujud ning guru kaya sujud be Allah, sampai diluk kaya-kaya ndas iki sak ngisore bokong, berarti mirip sujud paso. Lah nek sujud ning mursyid iku syirik, berarti wong tareka iku rata-rata syirik. Jare ulama-ulama iku sing rondo masalah cara kula ya ora ulama wong ngawur. Jare Habib Badar oleh gejlokan. Lah nek ngono ana dhuwit receh ceblok terus wong njupuk ya sirik. Perkarane jengket. Artine nek ukuran sirik ku sirah nggo ngisor, sak ngisore opo? Bokong berarti rokokmu ceblok, mbok jupuk. Sirik. Dhuwitmu ceblok, mbok jupuk. Sirik. HP-mu ceblok, mbok jupuk. Sirik. Menjalan jadi HP Badar, wong mukmin ku wis percaya banget la ilaha illallah. Soal ana perilaku-perilaku ngono iku mok tradisi. Tradisine wong nek sowan guru ya dilo. Masuk salaman baik kiai ini tangannya sing ditarik kan yo ratu dasmu sing medun to. Coba Mustafa nak taman aku ditarik karena ketamulan aku mau salaman. Nak ditarik Mustafa suladap. Nah di ini dulu aku khawatir darah ini sirik. Mulan aku rasa salaman setengah tengah. Orang aku lah ya rasa rasa sendiri coba Mustafa aku. Gak artinya Habib Badar tuh mengingatkan bahwa yo wong ono akale sidik mikir to. Lah nak bentuk sirah diceblok no terus sirik. Saiki ono wong koinnya ceblok terus dijupuk diluk tau gak? Bokong ngambil das dur dihen nah pas jupuk, duit mesti ceplok ya dur bokong itu surati sujud tak surati sujud? Surati sujud, sirik tau gak jupuk duit ceplok buatan aku boleh aku huyu rabar-bar biasanya orang bantah faham-faham ini bukan aku dalil-dalil tapi bantah oleh bantah itu lucu-lucunan lah anak diluk itu sirik, lah orang barangnya ceplok dijupuk gak? Sirik, oleh aku huyu rabar-bar wong alim macam yo lucu-lucu. Maksudnya wong nak alimu nggih gambaran lucu lah masuk akal. Pinter tenan nggih ibadah ini. Kondang tenan. Mertuane Habib Zain bin Semir jadi Habib Abdul Al. Kuwi kada kita. Artinya ngene, untuk menjadi syirik itu orang tuh harus punya niat menyekutukan Tuhan dan dia yakin ada kekuatan seperti Tuhan tuh syirik. Nanti mau perilaku-perilaku itu wong jupuk HP ceblok yo. Dilok to ora? Lho mboten jawab, dilok to ora? Bokong ambek das dhuwur iki. Bokong. Lha iku koyo wong sujud ta ora? Sirik iku sujud dhuwit koin. Nek dhuwit 1 juta rada pantes, lha nek dhuwit mung 400 rupiah wae direwangi apa? Sirik. Apa meneh glidhen ora toto. Tak kenangan. Kodang tenan iki. Meskipun kita sebagai ulama jari Habib Badar setengah-tengah. Kalau setuju ulama fikih lah. Diusahakan salaman itu sederajat. Misalnya kalau kita tunggu sampai sederajat. Kadang wong tarekat yang berlebihan, terutama di Sudan. Di Sudan itu parah. Mursyid itu gogo dhuwur, terus misalnya Mustafa teko, salaman tangan diwolak-walik, sikile diwambungi. Terus jubahe sing gak ngisor iku, sampean ndelok film Sulaiman sing agung lho. Ana ndelok to. Niku nek anak buahe kan ngambungi wae. Jubahe. Ngeri tenan pancen. Nah sebetulnya yang di anteni itu yang seperti itu, tapi tetep ae diarani sirik, nganggur ta opo lah pokoke diarani sirik. Piye-piye nyirikno wong mukmin iku berat, wong mukmin wis yakin la ilaha illallah. Aku lek guyu rek contone koyo wong jupuk barang. Itu kula nggih bener. Nek anggere wong jengking sirik, anggere wong barange ceblok ora berarti ke lungguh sik. Posisi lungguh terus siram danga. Awas jangan sampai bokong di atas kepala. Hindari kemusyrikan. Ambil pelan-pelan. Paham ya? Jadi anggere ana wong kok rokok ceblok jupuke ngono, wong ikhtiyati wong hebat. Ya ana rokok ceblok ke diprokse, ambil pelan-pelan. Usahakan posisi kepala tetap di atas. Paham ya?
Lut kadang iku bener sirik iku tak warai ora sirik. Aneh-aneh. Lare kula niku pesen nggih, kula pesen wingi dungane mboten kudu diwaca tiap ngaji nggih, Allah marham ummatana Muhammad, marham mata habib niku sering sampean waca. Ngendikane Imam Ghazali Ma'ruf Al-Karqi niku musalsal jan. Wong sing maca donga iku sering kuku tiba minal abdal wis ditulis termasuk wali napa abdal. Pokoke sampean kula ijazah, setidaknya sampean punya rasa. Ada wilayah Islam yang kita ada isut berjuang. Taruh saja orang-orang yang menyebarkan Islam di NTT tidak saya, yang di Papua tidak saya, yang di Aceh tidak saya. Kamu tidak satu-satunya aktor yang menyebarkan apa? Islam. Tapi dengan doa itu kita sadar banyak orang-orang yang memberi kontribusi pada apa? Islam. Lalu wong niru Abu Bakar. Abu Bakar itu orang paling alus. Tapi dekne nunjuk khalifah, Umar itu ditunjuk oleh Abu Bakar, wong paling kasar. Rupa-rupanya sinten Sayyidina. Karena ada kebenaran yang enggak diwakili kehalusan. Artinya Abu Bakar enggak sempurna, ada kebenaran yang enggak bisa diwakili kehalusan. Kudu ana kebenaran sing ekspresine kayak Sayyidina Umar. Misalnya begini contoh gampang. Mungkin kalau ayat fa bima rahmatin minallahi lintalahum alus, Abu Bakar lebih masuk. Abu Bakar halusan. Tapi nek ayat turhibu nabihi aduwawah, ciri utama kebenaran itu adalah yang benar bikin gentar yang batil. Sangar Umar kan ngalor ngidul go tutuk. Nggih mboten. Nggih mboten, jawab. Ketika suasana damai ya enak kiai ngene-ngene iki. Tapi ketika genting seneng organisasi sing sangar-sangar. Ono sangar ya golek organisasi sing nopo? Sangar. Ben sangar ketemu. Lah misale wong fasik wis sangar terus astagfirullah. Luput suwuk ora iso. Komentar luput apa? Kita harus mendoakan semua orang yang memberi kontribusi pada perjuangan Islam. Paling enggak setiap sedina maca sita. Wiling-wilingan nek sing berjuang ra kuwe tok. Lho kula ndelok perjuangan Islam teng Argentina, teng Australia ku nangis tenan. Kemarin ada peneliti di Australia, njaluk ngaji apa Buluhul Maram. Niku tiyang Pakistan asli. Suwo nang ngempol ambek wong alim. Teng Australia ono jenenge Kampung Ampel, ngomongnya ya cak teng Australia. Ning Sulawesi, Syekh Yusuf Sulawesi ngedaro Islam teng Budi Afrika. Niku tiyang Budi. Sulawesi. Piye iki cak? Wong Islam Indonesia kondang. Lah nek aja ngerasa Islam dhewe ning kene, paling enggak kowe eling-eling. Kula sering ndonga ngene. Mergo ketika jeng benteng ora-ora mahsyar. Terus umate Kanjeng Nabi niku dilebokno swarga yang kelihatan saat itu. Niku satu-satunya usule Kanjeng Nabi teng pangeran, "Ai Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi." Niku hadis riwayat tu ahli bait niku saking Sayyid Ali Zainal Abidin Anil Husain an Aliyan an Rasulillah. Iku sudah Nabi, ya Allah sing nyembah jenengan mboten niki tok. Banyak orang-orang di pelosok bumi nyembah. Terus kula wingi ndelok teng Tran 7 ning. Ada kampung di Sulawesi itu ning dhuwur gunung. Wonge jilbaban kabeh Islam kan. Padahal wonge mok 7, gak gelem ndonga, wonge sithik. Coba nyembah pangeran ning kono iki ora enak. Kowe dadi kiai nyembah pangeran iki cek gampang. Ana sing nyucup, ana sing salam tempel. Kowe ra kiai yo penak ra tanggung jawab bar salat mulai. Tapi wong Islam ning NTT ditutuki. Yang Papua. Kalau di konco kiai teng mriko tiap mlaku-mlaku betul bir. Perkarane nak mobilnya mbak nabrak babi itu terus sampai dimasal. Satu-satu rekonsiliasi nak ngeke ibir. Tak kok kulo hukum ngeke ibir biar guys. Biar guys aja. Di ini santriku sering ngaji kulo. Dia tak jawab hukum ngeke dituduh terus mati bi. Oh cile kus nyawa sitok kok mati. Dia tak kok mau jadi wale hukum ngeke ibir diwale. Yoga nyawa wajib tau ora. Jawab mau wajib tau ora. Wajib ngeke ibir haram tau ora haram lho kok ora pengen dhewe sing itu ngono kok mbok pikir aku lho dadi babi teng mriko koyo pitik teng mriki ora sing nabrak pendatang gegere ra karuna ora nabrak yo ora isuk mudun ning dalan-dalan susah ra karuna tiap teng Jawa nang menjo ijazah hizib malah Gus oke Gus ra kang Gus ijazah jaduk kok nah kula yo kiai aja di sisa-sisa anak kiai butuh kiai tak ijazah hizib sapron kok sing seru-seru ngono kok lo yang rodo iso, iso tenang waktu itu, meyakinkan lah. Lo yang cek duit lah ilmu-ilmu. Jadi artinya kita harus tahu, makanya kaji Nabi matur teng Allah, ibadu, erobi, ibaduka, abaduka, fi atrofil arti. Banyak kaulan yang jenengan, sing jembah jenengan, teng pelosok-pelosok nopo bu. Nah, sebagai bentuk penghormatan kita pada mereka, atau ulama-ulama,
wong iku setidaknya sering maca Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma asli ummata Muhammad, Allahumma tajawas an ummati. Nak bentara sopan tambahi sayyidina atau Allahumma arham ummata habibika Muhammad, Allahumma asli ummata habibika Muhammad, Allahumma tajawas an ummati habibika Muhammad. Iku padha kalian assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Terus mboten kula kedah maca bendina, tapi tanamkan bahwa Islam sampai seperti ini kita utang jasa sekian tangan, sekian kontribusi. Sama tak takoki, Islam itu saiki digowo kiai, padahal kiai ora pati berjasa riyen-riyen. Sing gowo Islam ning Aceh iku pedagang. Pedagang kok gujarat dagangan ning Aceh. Lah dekne Islam. Akhirnya ya ono sosialisasi Islam, ngerti-ngerti wong Aceh do Islam. Suwe-suwe buta ulama, tapi sing gowo pertama iku pedagang. Kabeh sejarah sing gowo Islam ning Aceh ulama apa pedagang? Pedagang. Kula nu nggih santri tiang Bali, iso maca Muin lanyah. Tak takok iku cah Bali iso maca Muin. Modhe riyen ten sedo kiri. Kata sedih ini teng sarang. Gara-gara bapak aku bakul sate. Neng Madura, neng Bali sukses, terus ngajak misana. Neng khas Madura nak sukses kan ngajak bala-bala nih. Sebujur loro fitnah mulu, semacam-macam lah. Bareng neng Gores jadi komunitas gaya masjid. Misana nih mau nani gaya masjid. Bareng gaya masjid butuh figur sing alim. Akhirnya anaknya di pondok nonteng sedih kiri, di pondok nonteng sarang. Jajal. Kui langsung kiai, klunak-klunuk dakwah neng kono di masa. Tapi nak dagang. Ya to. Lah iya artine kowe pepek kiai terus dakwah iku yo pidhato muludan ben wah seneng nabi. Seneng nabi apa seneng entuk? Ngono ora payu. Waduh kok sepi ra ono sing ngundang. Seneng nabi jeng ngenteni sepi ra sepi. Ah seneng nabi yo seneng terus sik payu ra payu yo. Seneng ana-ana. Kulo sering sabating balik, kulo sakniki ra disepi. Kumpul sepi terus sok. Pak seneng nabi yo sekali-kali maulid gue sing biayai. Riyen bapak niku zaman sugeng damel maulid tanggal 12 nggih dibiayai bapak saniki kula. Mbok seneng nabi yo gue ling-lingan sekali-kali biayai dhewe. Seneng nabi kok dene sing pidhato wong dijak muludan ra teko. Ora seneng nabi ngene ngamuk. Bersangoni mulai wah mateno wong. Yo ora apa-apa, maksude wis ora usah muni ngono. Ayo seneng nabi bareng-bareng ana sing bareng dibayari jujur ae. Jadi raiso, ya. Seneng nabi ya seneng terus. Terus kita kadang-kadang ada acara muludan, tapi mubalake rasa berlebihan ngancam-ngancam sing ora teko ning kene. Berarti ra seneng. Nabi zaman sugeng. Iku nak salat kepengin suwi kok ana cah bayi nangis iku dicepetno ben nang ibuke nyusui ba. Nah nek tenarokan tak omong ibu-ibu, "Bu, acara muludan tengen kula anak anake jenengan rewel." Niku ya ora usah teko, mergo nyusoni anak nggih perintahe Kanjeng. Nak duwe mbah sepuh yang perlu mbok rumat ya ora usah teko. Mergo ngrumat mbah sepuh ya perintahe Nabi. Tapi ora usah ra teko alasane darani bid'ah iku mari perkara ae karena mari tukaran ya iku. Wis ora teko. Bid'ah. Mboten dindi. Lah iku semarik panas kan iki. Kulo ge sering ta. Muludan niku hadise opo kok? Jiran wong alim nglakoni barang sing ora ono hadise. Lah ki bantah aku hadise opo. Omongan ngene iki lho hadise ndi yo. Jenguk deh. Yo takok kan nolak. Ya, nak takok berarti ke santriku, gue takok. Nak debat tu podo alime tu satu referensi gue debat. Nak takok tu jeneng ngang suka weru. Ngang suka weru berarti gue tunduk be aku takok. Gak sih domong, bingung. Jadi kita itu mikir gitu. Jadi maca maulid niku riyen sejarah. Mboten urusan bid'ah-bid'ah. Riyen niku tentara Romawi itu menguasai Palestina. Kita judul sejarah maulid. Menguasai Palestina, wong Islam itu melempem. Jadi maulid sing saiki ya rondo ono salah, tapi ya rasa rondo. Mergo kadang mau rame-rame tok ora dijiwai. Riyen nak para habaib sing alim-alim maca maulid nangis tenan mergo napa dijiwai. Akhirnya Salahuddin Alayubi gak entuk cara kecuali wong diwacakno biografine Kanjeng Nabi. Terjadilah wong diwacakno maulid. Terus wong Islam semangat meneh mergo ngenang Kanjeng Nabi. Akhirnya ana iftifalul maulid, iftifalul maulidin Nabi. Jadi sing penting ku ngenang betapa Rasulullah itu figur yang luar biasa. Misalnya diceritakno in udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujab. Nabi nak dilarani mental. Nabi itu figurnya seperti ini, seperti ini.
Nah ini gue bawa tengah tengah maulid mau rame-ramenan. Tapi ya ape. Tapi gue nak iso yo niru Salahuddin sinten. Alayu. Nanti tengahnya kitab nopo kitabnya Habib Zain bin Semit itu lucu. Ana wong ora Habib, ora anak kiai lah gamane cara saiki anak iki. Bareng ono diceritakno. Mbah Hasyim Asy'ari misale lho, Mbah Hasyim Asy'ari wonge alim alama. Sono wong slonong muni ngene ruhin. Alhamdulillah ora mbahku cacah. Kan wong kaget-kaget. Sono Mbah Hasyim Asy'ari wong alim alama. Terus Mbah Khatib Minangkabau alim. Padahal Mbah Khatib Minangkabau yo gurune Mbah Hasyim, gurune Mbah Ahmad Dahlan. Diriyen Mbah Hasyim Mbah Ahmad Dahlan sak guru ngaji Mbah Khatib Minangkabau. Syekh Khatib Minangkabau niku gak guru tunggal, sik ana Mbah Mahfud Termas. Syekh Khatib Minangkabau ana revolusi perubahan Abdu rodok tertarik pemikirane sinten? Abdu. Mbah Ahmad Dahlan wis setuju gurune sinten? Syekh Khatib sing mirip Muhammad Abdu. Akhire pembaruan. Mbah Hasyim luweh dekat dengan Mbah Mahfud. Tapi dua beliau tau ngaji bareng. Sami-sami ngaji nate teng ngendi? Teng Semarang sinten? Mbah Umar sinten? Darat, Mbah Soleh Darat ya coba ini kan Soleh bin Umar nopo Darat dan kira sejarah, dia biasa wes Alhamdulillah aku rambahku putune kaget lu ramalah enak mbahmu ke gagah putune kiai alim orang ra enak mergo maca sejarahe wong alim-alim tapi nak mbahku aku izin kan dekne alim putune ra alim berhubung rambahku Alhamdulillah akhirnya putune sing kiai mu wah semane maksudnya ku ben jebule nyindir to maksudnya jebule apa dadi yo ono nyindir ku yo ono artinya orang ben sadar kalau ngomong nasab yo aja ngomong to harus mirip-mirip aku rada wani nyeritakno bapakku yo mergo aku alim mbahku alim aku wani cerita cara aku ra alim yo ora wani cerita bos apa yo ora roh dadi kok kowe ku penak kan mbah mere iso maca Quran kowe iso maju Bam pegon ora roh, kowe iso maknani tafsir napa? Jalalan wujus tenan. Bam ra iso maca Quran kowe apal turutan jos. Bam apal juz amma kowe apal 30 juz jos. Wis peningkatannya luar. Coba kene nak putune Mbah Hasyim, trene turun ta naik. Abot tapi naik terus. Yo nak kowe hebat koyo Gus Wahid misalnya Gus Dur, tapi nak turun. Lah yo ana cara pandang seperti itu. Jadi wong ra ndine nasab kudune syukur. Alhamdulillah aku rambah. Lah kenapa? Niku guyonane Habib Zain. Lah artine wong yo mikir kalau cerita nasab, cek iku habaib, cek para ulama. Iku sing ati-ati. Maksudnya yo cerita nasab plus tasarruf bi syarofil ilm. Mulya mergo niru syarofil. Mungkin misalnya sampean ditetir putu Mbah Munawir atau Mbah Arwani. Mbah Munawir walim apal Quran sab'ah. Warwani alim hafal Quran sapa. Kowe mesti langsung alhamdulillah gak mbahku cah. Dadi aku ora apal pantes. Cara iku mbahmu kan kowe secara moral wajib. Lare kowe yo ngono Gus Bapak alim alhamdulillah gak bapakku cah. Wong liya. Cara iku bapakku aku ora alim, Beb. Dadi ora ilmu ngene iku yo aku yo kudu guyu kadang cocok. Jadi wong sing ana nasab-nasab kudu syukur alhamdulillah. Mergo perkembangannya mesti pesat. Meningkat. Oh, meningkat ya, meningkat banget. Nah ini kula cerita mawon. Jadi wong kuwi kudu ngene nggih ya, dados asal usule maulid niku untuk menggerakkan semangat niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngene temen kuwi nonton misale fahtazal arsu turaba wastibsyara wastadal kursi wa hibatam bahwa korobam tala atis sama watu anwarom wadat jatil malaikatu tahlilau watam jidaw wastilfar ketika Rasulullah lahir itu gema langit itu mau maca tasbih subhanallah walhamdulillah terus kita ada semangat bahwa Rasulullah itu memang nabi betul buktinya orientasinya orang baca tasbih kalau dia ada nabi pasti orientasinya itu bikin kerajaan tapi berhubung dia nabi orientasinya orang itu baca tasbih itu disebut inna arsalna kasyahidaw wa mubashira wa nadhira li tu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Jadi ciri utama kebenaran Rasulullah adalah orang coba nabi kok ora nabi ku dalane konti. Nabi ngendikan aku iku seneng nak wis salat. Aku yo seneng nak umatku iku salat, tapi kapundhut yo wasiat jong sing salat aja lali salat. Coba wong Islam salat nguntungno nabi apa ndak? Ndak sama sekali. Iku bukti nak Rasulullah kongkonane atau utusane Allah. Buktine wong kabeh dijak sujud ning Allah Subhanahu
patah. Umpama nabi uga nabi orientasinya pasti duniawi. Nah, bagaimana mungkin baca tareh seperti itu kemudian dikatakan bid? Sebetulnya maulid itu kan tareh-tareh. Wa walidah sallallahu alaihi wasallam wa intawilala di intawiladati khawarikun wa idharsal nubuwati wa ta'liman. Kan ya seperti itu. Lah zaman akhir masalahe sing maca ya ora paham. Sing bid'ahno ya ora paham, sing maca alhamdulillah ora paham. Dadi sing bid'ahno ya ora paham, sing maca. Umpama paham nangis lah pe bid'ahno piye misale nasabun tahsibul ula bi khulahu qallatat hanujumahal jauza. Habada iktusu dati wa fakhori. Satu nasabe nabi itu terjaga Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim satruse sampai wa adnanu bila roi bin indadawil ulumin nasabiyah ila dhabihi ismaila nisbatuhu. Kenapa nasab ini ditulis? Karena orang Yahudi itu menyangsikan bagaimana mungkin Muhammad sebagai nabi, dia itu orang Madinah. Madinah itu pasti jauh dari Israel. Podo-podo nabi pantese iku dzuriyahe nabi Ibrahim. Nabi Muhammad wong Quraisy iso buktekno. Nak wa ba'du fa'qul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humitat fi Solus Sania. Akhirnya wong Yahudi kecelik mergo wong-wong Quraisy iso buktekno nak nabi ku turunane nabi Ibrahim. Nak ngono layak dadi nabi mergo ya turunane nabi. Jadi nulis itu orang main-main, itu bukti nabi yang berketurunan nabi Ibrahim itu disebut Hafidhul ilahu karomatan li Muhammadin abahul amdiah dan saunalis mihi. Allah juga nasabi nabi, itu nabi wong top ya turunannya wong top nganti no nabi Ibrahim. Sing moco rafaham, sing bid'ahno lalu, lalu ya subhanallah, aku bingung ngadepi wong. Lalu ngono kok dibid'ahno apaan ya cerita tentang nasabi Rasulullah. Kowe sing maca ya ora paham, yo oleh ora paham yo kok terlalu. Nyentak murid e lagune ora ngono. Aduh, lagu bareng. Kliru ora Allah, sementing maknane ben. Lagu ora ngono lagune. Akhire sroko lah, nak sroko dadi apa? Sroko lah terus ngelik-ngelik sing nguri ngantuk. Aduh, semana to iki. Kulo niku fanatik, kulo niku nak masalah ngoten niku fanatik. Buat kulo niku mboten bela firqa sinten-sinten, padha ora paham kok tak bela. Dua-duane. Cuma tak dudukkan perkara. Dulu nabi disangsikan kenabiannya itu karena dia itu anak siapa? Turunan siapa kok ngaku nabi? Pantese nabi ora wong Israel. Mana Israel turunane Yahuda bin Yakub bin Ishak. Wong Quraisy iso buktekno nak Rasulullah itu Muhammad bin Abdullah sak teruse wa adnanu bila roibin inda dawil ulumin nasabiya ila dabi Ismaila nisbatuhu. Nak ngono Ibrahim iku duwe anak Ismail. Ismail manggon ning Mekah. Nah saya kira terus ini buktinya mana kalau Ibrahim pernah di Mekah disebut fihi ayatum bayinatum maqamu Ibrahim. Ibrahim bukti ini Mekah adalah onok sikile Nabi Ibrahim tenggene makom sing dekat Ka'bah. Yaiku Ibrahim pas bangun Ka'bah ngijeki watu, watune bolong. Artinya ada bukti Ibrahim pernah hidup di Mekah. Gowo garwane rupane Hajar. Artinya wong Mekah yo turunane Nabi Ibrahim. Lah yo ngono kok bid'ahno bid'ah apane? Rumang samu dibak ku bakas sapa? Rumang samu maulid iku bakas. Tapi sing ngalim rata-rata yo nak dibak yo nguri. Kulo nak ora ono maca dibak yo nangis tok mergo kulo fa. Nak ono nyanyi yo bingung. Ku bakas. Tapi kulo seneng, maksudnya kulo seneng. Nak suarane apik ki seneng. Pas elek yo ngenes waduh. Jadi kudu dia. Tapi nak ana sing bid'ah aku ya janggal mangsamu sejarah apa misale al hadis susani an yasar bin ato an kabil akhbar qala alam ani abi tara ta ila sifran wahidan kana yufil huwa kana yuftimu huwa yuthiluhus sunduk falamma mata abi fatahtu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhiras zaman maulidu bi makkah hijratu bil madinah wa sultanuhu bisyam jare kabil akhbar aku anake pendeta Yahudi kabeh kitab Taurat diulangno aku mbek bapak kecuali satu lempir. Aku apa buka rawani bareng bapakku mati tak colong tak buka. Jebule sing sak lempir iku data tentang nabi akhir zaman. Cirine maulidu bi Makkah, wa hijratu bil Madinah. Tapi wa sultanuhu bisam tenan nabi tenan lahirne Mekah, kapundhute teng Madinah. Nah, kerajaan Islam pertama Bani Umayyah teng Syria wa sultanuhu bis. Akhire masuk Islam. Lah yung sejarah ngono mbok haramno terus ketemu pirang. Paham sing lepas itu. Tapi kita jangan ada takung, kok kita bisa nerang no masalah. Yus pokoknya mau nuai, Yesus ngono era kena diterang. Jadi di sini mau cuma lu jangan nangis tenan. Lu nganti saat ini gini sering. Ruang nawang mau coba nangis tenan. Kita lu apa? Nangis tenan.
pasti waca hafidhul ilahu karamatan li muhammadin aba'ahul abjada saunalis tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abiyomi. Ciri utama babai nabi apa? Taroku bodoh ninggal sopoh babai kanjeng nabi as-sifah yang perzinaan falam yusibhum, maka mereka-mereka itu tidak pernah kena epe jenis zino min adami wa ila abihi. Jadi ciri utama wong apik adalah anak wong apik semua babai nabi dari pernikahan yang sah. Sebab itu nasabnya kelacak karena tidak ada hasil demenan. Lha wong nerangno apike nasabe nabi kok diharam. Kan yo aneh. Rumang samu lagu iku maknane piye jejer? Taraku sifah falam yusibhum aruhu min adami wa ila abiyam. Terus saratun saron nurun nubuwati fi asariri hurarihimul bahiyah. Wabadaru badru satu usik. Akhirnya nur-nur Muhammad mulai Nabi Ibrahim turun sampai Sayyid Abdul. Nah, saya ini yang moco ya alhamdulillah gak paham. Yang bid'atno ya alhamdulillah gak paham. Yang paham kaya aku wong era jelas. Innalillah wa innalillahi rajiun. Kula itu biasa lho mulang tiba. Kula itu pondok putih-putih biasa kula sing. Angger tiba ilmiah sing kan moco kula. Nggih sering wonten gus-gus ngaji. Gus kula ulang nang tiba, tak ulang nang ilmiah. Tapi aku nyanyi kan gak iso. Lah sing nyanyi ora paham. Dadi kadang klik-klike ora pas wong ora paham. Mestine nangis guyu, mestine guyu ya Pak. Ya coba. Tapi ya tetep apik sing seneng dibanding sing ora pati napa? Tapi iki kowe sak ngerteni, dadi wong kudu ro. Dadi nabi ku dhisik disangsikan, ku nasabe ku sapa kok ngaku nabi. Mulane sing aran berjanji wong alim tenan wa ba'du fa'akul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Dhewe tok Nabi Ibrahim. Ibrahim dhe anak Ismail sing Ibrahim jelas ning Mekah. Buktine fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Akhire wong Yahudi sebagian masuk Islam mergo terbukti Rasulullah Muhammad orang yang bernasab dan silsilahnya tok Nabi sinten? Ibrahim. Tapi saya kira semua ngerapa semua kono. Makanya kalau suwon, pokoknya nak rafahmu menang. Dawei Allah wa la taqfu ma laisa laka bihi ilm. Kowe nak ora ngerti ilmune ora sanggup ngukumi bid'ah, ya ora sanggup ngukumi apa-apa wis meneng. Wong meneng gak modal, susah ya apa. Tapi sing sering maca mbok yo sekali-kali nyewa wong sing kon nerangno. Nggih. Manane taraku sifah babai nabi ku sing ra wabe wis ra tau zina sehingga nasabe nabi terjaga itu disebut hafidhul ilahu karomatal li muhammadin. Allah menjaga babanya nabi dari sesuatu yang buruk, yang asusila. Aba'ahul amjada saunalis mihi, babanya nabi dijaga dari perilaku zina saunalis mihi, karena nanti menjaga nama baiknya Rasulullah. Wa mulani tarokus sifah hafalam yusibhum aruhu, mereka semua meninggalkan perzinaan, maka babanya nabi satu pun gak ada yang kena kecelakaan apa? Zina min adamiu wa ila abi wa ummi. Lah saiki aku takok, keterangan ngono kok mbok haramno iku haram ning ndi gitu. Aku takok. Jare alasane mbok zaman nabi ra ono. Lah wong sing ngarang wae bar nabi. Sing ngarang Imam Dibak berjanji bar Kanjeng Nabi. Mosok nabi kon maca karangan. Lah anak nabi maca malah ra nabi, jadi taman nabi ku layak krok wala yaktub. Ciri tawanan nabi ku ora maca. Lah anak nabi maca tiba malah anas putih to nabi. Sifate nabi mboten maca malah jenengan. Malah kacau kabeh. Mulane wong kudu anut wong alim. Sampeyan oleh ra cocok kula niku oleh. Iku hak e sampeyan, tapi kudu ilmune sementara anu. Sementara. Kalau kowe ra iso nyupir ngono. Wong ra iso nyupir numpak bis sak anut tahe Gus, wae moro. Kula ngono ra iso nyupir moro Semarang numpak bis. Terus Semarang. Ya kadang ada untuk protes misalnya supirnya no, manuver sidik-sidik tapi sanut wae wong ora iso. Ya ora cocok oleh karena cocok kan ada supir mergo ora untuk saenake dhewe. Tapi kula anut wae wong ora iso nyupir jute ya Semarang. Kok sampean saya ora cocok yo oleh tapi ilmune sementara anu. Mungkin ora iso kok. Kecuali nak wis iso dhewe ya nyupir dhewe. Pamit Gus. Ora apa-apa. Kula ge legowo mawon. Kowe golek guru kaya aku Kang Elan kowe murid kowe gampang ngono aku kelas. Lah iya ngono kok haramno piye misale kok terus diceritakno Maisarah iku budake Khadijah. Lanang jenenge Maisarah lanang ya men wedok nggih. Sayyidah Khadijah wis curiga anak cah iku calon nabi, akhirnya ngutus Maisarah jek cek kowe mbok dherekno tok Syam sing terjadi apa wae.
tenan nabi ning padang pasir ana tudil luhul wamah tuti uhus saha sak perjalanan dikawal mek men akhire Maisarah cerita njen aneh sing jenenge Muhammad gak tahu jenenge panasene ning ngene akhire fahaq qala dai wa iki berarti cak nabi tenan terus ketemu roh ibu Bukhairah didelok mripate ana abang-abange Siti didelok katifei ana alamatin nubuah ditakoki bapake yatim semuanya ada. Itu jadi dibak berjanji itu hanya manakib. Jadi kowe nak ngaramno ora apa-apa, asal mergo ora paham, paham. Biasa. Tapi aja waca mau pendak Jumat, nak kula nganti sakniki sik sering sinau nggih bendina mboten kula mboten mati maca dibak per malam napa? Iku santri-santri mana. Kula piambak men bendina. Nggih mergo maca ilmiah ae tapi kula ora lagune. Jadi luar biasa berjanji karena beliau tahu dulu Nabi disoal itu menyangkut nasab. Mergo syaratnya Nabi wala ikal ladina an amawau alaihim minan nabina min zuriyati adama wa mimman hamalna manu wa min zuriyati ibrahima wa israila wa mimman hadaina wa stataina. Jadi syaratnya Nabi kudu min zuriyati Ibrahim. Mulane Nabi Muhammad wong Yahudi janggal Muhammad itu sapa? Akhirnya wong-wong Quraisy iso buktekno nek wong Quraisy min zuriyati Ibrahim. Bukti ini adalah Ibrahim dulu pernah lama hidup di Mekah. Yaiku pas bangun Ka'bah. Ono bukti sikile Nabi Ibrahim sing tenggene watu sing disebut makom napa? Mboten makom bahasa Indonesia lho, kaya ngono apa makom kuburan. Lah yo disebut fihi ayatum bayyinatum maqamun napa? Ibrahim. Dadi sampean kudu ngerti. Terus kula suwun paling enak is pokoknya wala taqfu ma laisa laka fi ilm. Nak we ra paham aja komentar. Wong ra paham kok komentar. Tapi sing seneng dibak ya berlebihan. Wong jek dibakan ra gelem berarti ra seneng Nabi. Lho kadang pas iku ya ngongkok ngrumat anake, ngrumat bae. Sing ora teko ning masjid kadang ya nglakoni apa sing diperintahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misale ngrumat wong sepuh, ngrumat anak. Wis biasa wae. Sekarang tu lama awak, angger gak berdoain, jurah wajib titik. Umpanya jurah wajib. Tapi sih jurah wajib, wajib bukan berarti mesti ha. Kalau gini nanti ketemu wong rondo kurang ajar. Gak tibaan. Gak bes, nengok main baca selawat ya ganjaran. Cangkemmu, batimu mau kumpul wong wong hasut rabar bar. Jadi mau bes, baca selawat nengok main ya boh. Ganjaran sih. Nah itu ora bener perkara ini sentimen mergo ning masjid ini tamir dipecat terus momoro. Nah itu curang ya. Wong zaman dene ketua tamir wong kudu ning masjid bareng dene alumni dipecat. Ibadah ora kudu ning masjid, nang omah ora apa-apa. Nah itu ora bener itu. Sik ketua musala semangat jamaah bareng dipecat. Musala nggon fitnah tok. Eh bargon jamaah kok dadi kono apa fitnah. Ya Allah manusa. Dileng-eleng ya dadi lagu-lagu teng mriku mok nerangno misale Hafizul Ilahu Karomatul di Muhammadin Abahul Amjad saunal ismihi tarakus sifah fala musibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Dadi itu ada di asline umpama ke paham niku namung biografi manakib sing luar biasa sing ngetokno dalail nubuwah nggih. Sing ngetokno dalail. Yeah.